segera kang bawa tumingel alampu perang perangkang sami angan dari ira punder binulla sembah kula ingkang katur rama oyo nggih lungguh kang prayoga nggih bocah bagus sawulan nuwun rama rajane sri kumban tara nyemas ambek budi pol marto pendito noto mulimpah asring sunyatane nyoto panito kang kinarya wangsit nyebarno ilmu kang sak nyoto pindho kumbang nesepo madu sarining taman nesapa madu sarining taman sarining taman ya mas ya mas nyatani lo kriyane pun sang watu putih sang watu putih budal para wadya prajurit ing Cirebon Kasultanan sini geganti minumus kawasan tunggal papan sejen marang kena capaniro ingkang kena ucap wonten ing pertapan Gunung Gundul. Sinten ingkang manggane wonten ing pertapan Gunung Gundul menika wiranggenipun Kaki Canus ya Kiai Noyo Genggong. Kiai Canus angajengaken kelawan putra Joko Rengreng. Joko Rengreng yoganing Kaki Canus dasar bocah bagus sulistya ing warna rinengga ing busana ora kaya Joko Rengreng. Joko Rengreng marak sowan wonten asanipun Kang Rama Kaki Canus ya Kaki Noyo Genggong. Dipun dherekaken kelawan ingkang ibu Nyai Daonah. Pangandikaning Kaki Canus, Mas Bopo Mas. Anakku nggir bocah bagus. Joko Rengreng padha slamet anggonmu marak ning ngarsane ingkang Rama nggir cah bagus anakku. Nuninggih boten wonten alangan setunggal menapa
kalis ing sambi kula mangke ing kayuwana anggen kula marak sowan wonten ngasa paduka Kanjeng Rama. Syukur mangayu bagya kumayangan yungkir Joko Rengreng. Lungguwa kang prayoga tole. Noninggih ngaturaken gunging panuwun paduka pareng pilenggah kelawan ingkang putra Rama. Ingkang putra namung ngaturaken sanga ming pangabekti kula ingkang katur Jeng Rama. Yo. Ndak tombo tangan loro agawe bunga ing atiku yungkir anakku Joko Rengreng. Ora liwat puja pangastutine Rama gage tampanana. Nuninggi sanget anggen kula mundi mugia dados jimat punden kawula Kanjeng Rama. Syukur mangayu bagya kumayangan yungkir. Dak onah bojoku nok cahayu wonten ingkang dawuh Mas. Padha slamet kowe. Nuninggi mboten wonten alangan setunggal menapa kalis ing sambi kala sembah kula ingkang katur Mas. Karo kowe iki wong wis tuwa ngundang kok Mas aku isin aku. Apa bapakane kulup apa priyung ngundang kok Mas dengkulmu potongane kok. Wong iki lha mbok delok kadhaan kok ya ku semerot kok kowe ngundange kok Mas-mes. Nyong ora isin aku. Wis raine teng petutuk kok jengkol kaya kuwi. Ngundange Mas-mes apa Pakde apa priye ngono kok. Alah wong aku nek ora ngundang jenengan Kang Mas aku ki priyang. Sora kalap-kalapo. Lajeng wonten wigatos ingkang menapa Rama. Kang Rama kersa amiji kelawan ingkang putra wonten ing papan mriki Jeng Rama. Joko Rengreng anakku nggir wonten ingkang dawuh Rama. Lah iki ngene. Aja kaget anggonmu ndak timbali ning ngarsaning bapak yo nggir. Nuringgih Kanjeng Rama ingkang putra kepareng badhe nyumundi dawuhipun Rama Kanjeng Rama. Lah iki ngene. Anggonmu tak timbali ning ngarsane bapak, aku iki rada sumelang dina iki nggir amarga apa? Kowe ndak timbali ana ing padepokan kene tanpa kabeh diderekake dening putra-putraku kabeh lan kabeh para penderekku ing pertapan Gunung Gundul. Mergo ngene nggir. Sing gedhe dibukake salon sing gedhe lho. Mergo aku iki krungu tembang rawat-rawat klebet ing marang mabur bakul sinambi wara. Anggonku mbangun praja kuwi nganti keprungu dening kabeh para wali sanga nggir. Sedaya para wali sanga menika mireng menawi paduka menika mbangun praja Kanjeng Rama. Mestinipun sedaya para wali badhe sabiyantu kelawan paduka Kanjeng Rama Rama. Lah iki ngene nggir. Ning beda karo panemu kul kelawan panemune siramu. Anggonku mbangun praja ana ing pertapan Gunung Gundul kene kuwi diluputake dening kabeh para wali munggah ing kabeh para pendoro pendaraku lan Kanjeng Sunan Gunung Jati dhewe. Iki kaya ngono. Aku iki babar pisan ora duwe penggayuh kang neka-neka ki ora. Aku kepengin nyengkuyung raharjaning tanah Jawa, pengin mbangun tanah Jawa. Ngerti kowe? Anggonku mbangun praja kuwi ora njur aku iki ngembari marang panguwasa Cirebon ora. Njongkeh kami bawan Cirebon ora. Dianggep aku iki kepengin dadi ratuning wali iki kaya ngono nggir. Mula saka iku kula bocah bagus. Kala meneh tambahno lho. Saiki aku kelawan siramu dumunung ana ing papan kene nggir. Aku bakal paring dawuh marang sira kula. Lajeng wonten pidhatos ingkang menapa Kanjeng Rama. Aku iki diluputake dening Kanjeng Sunan Gunung Jati Purba, mudune kabeh para wali sanga nggih. Oh, dados anggenipun bangun praja menika dipun lepataken dening sedaya para wali sanga Rama. Iya. Jan aku iki jan nang weteng jan semodo gumun aku. Lah mbok iya wong kuwi kudu eling kaya ngono lho. Kurang sepiro anggonku sabiyantu karo wali sanga jajan. Wali sanga iki ora mung tak bantu tok, wali kuwi uga tak emong dening aku. Nah, ngerti? Sunan Gunung Jati Purba nalika nom yo tak emong karo aku. Sunan Kalijaga yo semono uga, Sunan Bonang lan sak panunggalane aku ki sing ngomong lho. Kurang sepiro anggonku labuh-labet dening kabeh para wali. Aku iki kepengin mbangun praja ning papan kene nggir. Aku ki diluputake ngono. Jajal luputku nggon ngendi yen mungguh kowe? Apa kira-kira ana wong bangun kok salah? Iya apa?
pertapan Gunung Gundul kene kuwi nggir nalika bapak durung ning kene. Kuwi alas gong lewang-lewung sing ora tau dijamah dening manungsa. Aku ngedegake pertapan ning kene, akeh para murid-muridku kang durung ning kene ya gedhe cilike. Aku iki kepengin yasa dalem kaya ngono. Ngerti? Jajal wong nyatane wong tuwa, wong disembah-sembah, kiai kok ora duwe nggon jajal kaya ngapa rasane? Ya apa ora? Ya kudu gawe nggon kaya ngono, ora kaya kuwi kok. Ning pendaramu kabeh para wali songo kuwi lho, iki ora mayogyane penggalihe diluputake ingkang rama. Gedhe aku bakal digawe loro. Cilik aku bakal digawe nelongso. Ya nek nelongso karo rede aku dipateni jajal kaya ngapa? Iki simakmu iki mesti geger agar nyomati kiti kowe. Mulane saka iku lho, aja nganti ngembet karo murid-muridku liyane, kowe bae adep ana mengko. Yen ana wali teko rene, apa karepe, kowe sing tanggung jawab iki kaya ngono nggih. Oh, mekaten Kanjeng Rama. Ah iya. Percuma aku duwe anak wis gedhe kaya ngene. Anak lanang kinudang-kudang kinarya nyambung watang putung kuwi gunane kaya iki kiye. Yen wong tuwa ki ana apa-apa, anak kudu melu-melu. Anak polah wong tuwa kepradah, wong tuwa molah anak kepradah. Anak kudu bisa mikul wong tuwa mendem anak jero mikul wong tuwa mendem anak kaya kuwi. Ngerti kowe? Oh, niku kersanipun menapa Rama? Ki bocah ora galbo ora apa kuwi. Anak polah wong tuwa kepradah, wong tuwa molah anak kepradah. Anak kudu iso mikul wong tuwa mendem anak kaya kuwi ngono. Lah mbok nek ngomong kuwi sing bener nus kuwi nek kowe nyengel nang kene iki nyok keprito-prito tanggur ngomong kuwi. Lah mbok iya nek nus wong lanange apa ora apa adus kok njebubru kaya ngono sengit aku. Jane jungkatan wis morak-marik. Sanggulan ping prentol. Sumbek aku jan. Ribut kok ditiru utangane sinden ribut ke sinden rusuh mulak saka iku nggir iki sedelo kas maneh arep ana utusaning kabeh para wali temeka rene ayo diadepi bareng-bareng. Oh mekaten Kanjeng Rama. Iya nggih menawi tetel mekaten kula sagah ambiyantu kelawan ingkang Rama-Rama. Nah ora kaya ngono. Anakku nggir anakku jajal jalma kang linuwih menusa tan kena kinira sapa ngerti kok bapake kaya kiye ibune kaya kiye anake kok bagus kaya ki jajal ora ana sing ngerti apa ngerti muken bojone bedan jajal muken ki sing bonang ki bojone bedan muken ya jan sedelo kasmane arep ana utusan wali ayo diadepi bareng-bareng ya nggih nuwun inggih kula mangestuaken dawuhipun Kanjeng Rama ya. Lah iki ngene dak onah. Iki penting arep ana tamu, kok. Iki tamune dudu wong sembarangan, kowe ring mburi, nek perlu gawe wedang, apa piye ngono. Nyong pengen weruh nos. Nek nganti kowe diluputake wali, njur kowe dibondo nyong ora weruh kepriye nos. Iki semingkira, kowe semingkira. Kadaan iki penting ngerti kowe. Nek kowe digawe lara karo wali nyong ora rilo no semua aku tak belo tak nyakari puo lah yo kowe ki wong wedok kowe semingkira kowe anggere mburi kowe gak ora potongane wong ora mediator wong wadon kaya kuwi kowe ki wong wadone nang kaya kowe diatur mesti angel iki wong kaya ki iki aja manes sing kaya kae diatur mesti angel ora karuan wis kene kowe lungguh ning mburi kene diadang tekaning wali nggih nuningi Kanjeng Rama duk nalika wau dereng dangu anggenipun catur imbal pangandikan kasaru praptani ruk sedaya murid-murid ing wali som mendele buka mendele ambek budi pala marga pendhita nata
Wah, meniko. Canus sing yang malang kagak wonten mriki nggih. Nggih, Paman. Nunggu Paman nggih. Rob sigra purna jiwa dasa muka. Dasa muka ring mangadeg. Parto ring kutaman ten parto ring kutaman sang dikara sang dikara ring mangayat pasmine kang ring triluka ring triluka lokaniro si pancat nyono si pancat nyono lor kidul padha surak surake wong nawon goni durung suwe anggonku ndongeng marang kowe ngger bocah bagus anakku iki ana utusan saka Cirebon ora kleru saka panduluku menika utusan saking Cirebon Rama iki sing arep priyayi pinunjul senopati ing Cirebon Kasultanan jenenge Raden Arya Awangga menika Raden Arya Awangga Rama menawi ngeten sumangga dipun bagiaken Rama iya. Duh Den, Pendoro kula Raden Arya Awangga rawuh paduka kula ngaturaken sembah kula ingkang katur nggih Gus. Oh iya Canus. Tak tampa tangan loro gawe bunga ing atiku Kakang. Pangestuku wae tampan ana. Nggih, sanget anggen kula mundi Den Pendoro kula Arya Awangga. Iya. Kae mburi sapa? Niki anak kula Joko Rengreng patutan kalih Daonah. Kuwi nggih. Nyembah lho, nyembah. Nuwun inggih Raden, sembah bekti kula ingkang katur Raden, nyembah. Engko nek geber gampang moprok po mengko, tenang. Oh iya nggih, kowe putrane Kaki Canus. Nuwun inggih leres Raden, kula Joko Rengreng. Aku iki gumun karo kowe, Nus. Wong elek kaya kowe anakku bagus kaya ngono. Kowe sing arep sing kopiahan kese jenenge Canus apa Kang? Ya kowe jenenge Canus ngono. Sing wong bling bangun projoke wong kuwi apa? Iya. Lah kene wong kaya kuwi tok diwedeni karo wali-wali. Pasrake yo pentrungane mos ora modar.
kowe iki aja sembarangan kowe. Ki canes kaya kebo ngungkuli setan ngerti kowe. Ora kena nggo gawe sepelenan kowe. Iki kaya kebo terawasi ngono. Alah, terawasi apane? Mengko ora ana tak kubur kenyong mengko. Potongane kok jenggelan kowe. Wis. Mangke tol mangke Gus Pendoro kula. Iya priye Nus? Panjenengan mrepegi wonten ing papan kula mriki kok sabiyantu dene sedaya para kawula ingkang kathah ngoten menika. Iya. Merga iki ngene Nus. Nggih pripun? Aku nggawa kabeh para kadang. Iki aku bakal metuki marang kowe. Oh. Jenengan badhe metuki kula. Iya. Oh iya. Wah, sembah kula kang katur Gusti Patih Arya Dumeling. Yo tak tepuk tangan loro Nus. Nggih, matur nuwun. Iya. Kowe padha slamet. Nggih. Lah nek kowe iki sinten? Iki murid Cirebon. Prajurit kang pinunjul kabeh. Oh, dadi niku nggih, prajurit Cirebon. Iya. Waduh, potongane kok ceret kok jeneng. Sapore waduh, jakete. Ojo tal dul. Kampleng kok kowe. Waduh, jengkelan. Sapa jenengmu? Kala Widura. Tumenggung pangkatku ngerti kowe. Prajurit saka Cirebon aku. Ya syukur, prajurit Cirebon. Kok bendol temen umure kowe. Timbang kowe kok pesek. Ya saka pesek timbang bendol. Jungurke nek pesek gunane ki akeh, bolongane siut-siut tambekane metune irit awet urip. Lah nek bendol kaya wekmu bolongane ombo-ombo metune boros glismo dar kowe. Ya saka sing mengku kaya ngene ra mengguru penak, mlumah yo beres. Ngejungur bendol kowe turu mengguru prangel. Tak pikir-pikir bener kowe kono. Lah iya. Lah iki mburi sapa? Iki adikku lanang. Kuwi. Heeh. Oh ya syukur. Potongane mlekiti, potongane. Sapa jenengmu? Apa? Jenengmu sapa? Nyong apa? Ya apane? Kowe arane sapa? Lah nyong. Heeh, kapan? Gini kok berita-berita kok budek kowe? Kowe arane sapa? Lah nyong. Sapa jenengmu? Nang apa? Dundang kok nang apa? Kae takon apa kang? Wis kowe meneng bae. Wong nang mburi iki ora usah geger. Angger ana pangan ora ana usul. Wong nang mburi ora usah gebrek. Hei, Canus. Nun, iki ngene Kakak. Anggunku temeka ana ing papanmu kene. Aku iki pisan niti kraharjanmu. Ing kaping pindho aku kautus kelawan Kanjeng Sultan Sunan Gunung Jati Purba ing Cirebon Kasultanan. Ngerti kowe? Aku kautus ngrangket marang kowe amarga kowe kaduk wani kurang tetugo. Kowe wani mbangun praja ning tlatah Gunung Gundul kene. Ayo. Coba pikiran. Kurang enak sepiro, kurang kepenak sepiro kowe dadi kaulane wali songo. Kenang apa kowe kok mbangun praja ning papan kene? Dianggep kowe iki bakal ngembari marang panguwasa Cirebon, kowe bakal ngendih kawibawane kabeh para kadang-kadang wali songo. Mula saka iku Kakang. Kowe manut marang aku tak bondo, tak aturake ning asane Kanjeng Sultan Sunan Gunung Jati. Yen kowe gelem manut kowe slamet, ora anuke bakal tak rudo paripeksa. Lho. Kula niku badhe dipun bondo. Iya. Lah salahe kula napa? Kowe wani bakal kembali marang panguwasa Cirebon mangkriyen nah jenengan kok mriki Canus kok pengin jongkeng kawibawan kembali panguwasa iki panguwasa napa sampe lha kok dipikir sih kok kula niku dumunung wonten ing mriki Den Pendoro kula Arya Awangga kula niku gadah murid gadah anak buah kula ngoten niku. Lah sing ngatasé guru kok ora duwe papan, lah kula niku mbangun ngoten niku. Lah proyek ingkang kula bangun niku beda karo proyek lincah, beda-beda kaya kuwi kok. Sampeyan kok kaya ngono. Babar pisan mboten badhe kula ngembari parang panguwasa Cirebon yakin mboten. Mila saking menika Den. Cobi. Panjenengan kula aturi kalih. Lepat kula napa?
Angin kula bangun wonten ing papan mriki, kula ateges menika ora nderek-nderek bangun ing tanah Jawi, umumipun ing Cirebon Kasultanan. Nggih napa? Heh. Jajal luputku apa? Sing kanggo gawe bangun iki sedaya kabeh para duit-duit iki ya saka murid-muridku. Nah, ngoten niku. Mboten badhe kula njongke kawibawan niku mboten. Ya kesipun iku kula kepengin nderek-nderek raharjaning Tribun Kasultanan kesanipun megah. Cobi. Duk nalika semanten ing gunung-gunung mriki Tasik wono gung liwang-liwung ning saiki. Nah, dalan wis apik, omah wis pirang-pirang. Murid kula sami mbangun yasa griya wonten ing papan mriki. Kok ya luput-luput sing endi luput sing nggon endi? Ah. Coba ya kuwi ra kok ah. Jenengan kok. Monggo. Sakniki jenengan kula aturi wangsul kemawon. Matur kalih pendoro kula Sunan Gunung Jati. Bilih kakecah nus menika jebul mboten badhe duwe karep napa-napa. Kepengin jembarake lalatan Cirebon Kasultanan. Mika jeniku. Mila saking menika Den, jenengan tak aturi semoga wangsul kemawon. Temen wangsul mawon. Hei, Janus. Lungguh. Rekane jengkel temenan iki wong. Jan. Pripun? Iki ngene, Kakang. Aku ora ngerti apa kang dikarepake kabeh para kadang wali songo. Ngerti kowe? Wali kepengin tekaning kowe ana ing Cirebon Kasultanan. Kowe iki luput diluputake dening kabeh para wali-wali sidang ana ing Cirebon iki luputake marang kowe. Ngerti kowe? Mula dene iki kowe kudu manut marang aku. Ayo tak gandeng astamu. Yen kowe ora gelem tak gandeng tanganmu, kowe bakal tak rudo pare peksa. Ayo manut apa ora? Kowe kudu dina iki sowan ning Cirebon Kasultanan, ngerti kowe? Lelengannya ning kang sasangka manggu menyer. Ayo manut kowe. Ora rasakno kowe. Mangrengga rumeng bore mangkin tanpa hasil. Lah ning kene gunane anak lanang. Ngerti kowe? Bapakmu diajab lorone karo wong Cirebon ora mau lara tok lho. Diajab patine dening kabeh para wali. Lah saiki tak pasrahke kowe belanono bapakmu. Oh mekaten Kanjeng Rama. Iya aja wedi-wedi. Singkirno prajurit Cirebon. Kowe ora bisa nyingkirake prajurit Cirebon dadi anak canus cegurake sumur sisan kowe. Hanya belani bapakmu. Nuring nggih Rama. Nah kene. Iki kontrole buka sithik lho, kontrole. Singkirake. Singkirake kabeh. Lho. Sing dijokake kok anakmu singa-singa. Apa sih? Niki anak kula. Nah. Sing sanggup mbela karo wong tuwa. Wah, kurang ajar kok siap-siap. Enggir sa bagus ana wigati apa Arya Awangga kowe arep napa kowe semingkir yen kowe semingkir slamet ora semingkirke bakal nandang cilaka Arya Awangga lho kowe mung anak gedhe bal 27 kowe nggih lha kok arep nyingkirake lawan Arya Awangga kuwi diutus ora tau mindo gaweni ngerti kowe ora kulak werta adol parung kasekten ning Arya Awangga iki jago kurungan ing Cirebon Kasultanan wis lawan penrungana wis arep jago kurungan arep jago pingitan aja wedi-wedi anak canus ayo lawan kowe gelem semingkir apa ora yen gelem semingkir slamet ora kowe bakal nandang cilok oh yen kowe mangono kowe ora wedi kapan aku sing takut labrak mati wae orang toto mung anak canus kowe oh. Jare aku kowe manuta nus. Manuta. Aja nganti kowe gawe cilakane kabeh para pendoro pendarma swingkir manut kowe. Manut. Kira-kira ana wong diajab patine gelem ki sapa kira-kira? Jajal. Jenengan tak atur wangsul bae.
nek wangsul slamet ora wangsul jenengan bakal cilaka temenan. Kelakon boyo ketugel kabeh. Murang to rasakno kowe. Aja cengar-cengir, maju mene. Ayo. Ye, ngah, ye. Ayo. Maju, ngah. Ayo. Mrene slonong plek janggut untumu prol. Jumuleh benjo. Jebule ya ora kena nggih sembarangan kok kang nyubale benjo. Ngandel kowe. Mau nyepelekake canus. Oh, weruh ora. Iya, coba lepen jo. Wes tenang, tenang, tenang. Weh kene lap-lapan terus. Sembarangan ngurai ceker-ceker orang ngejini karo patih kowe gedebal nyeker-nyeker rai patih setan kurang ajar iki rai kok ceker-ceker kowe nang kene iki nono patih nono kawula sing ana mungsuh ora mungsuh karo mungsuh ngerti kowe ayo maju ora sudi aku Patih wong terhormat rek ceker-ceker. Tak pasake kowe karo adhimu. Yen kowe karo adhimu mesti senyekel canus, cegelen canus, beres pun yo. Ngrai ceker-ceker. Priye, Kang? Lah kowe krungu apa ora? Pripun? Gusti Patih ki wong mesuwur, wong terhormat. Lah wong perang karo canus kaya kaya ora gelem ra. Lah pasrahke nyong karo kowe. Nyong karo kowe kok nyekel janus. Nyong. Iya. Lah kowe ne bareng karo nyong. Dadi aku karo kowe nyekel janus, ngono. Oh, sampeyan e. Iya. Lah nyong. Kondo aku karo kowe iki nyekel janus lha iki bareng kok dicekel bareng, dicekel nyong karo kowe. Oh, sing dicekel canus. Heeh, lah sing nyekel sapa? Kondo sing nyekel kuwi nyong karo kowe. Sing dicekel kuwi lha iki mengko iki. Oh, sing nyekel nyong karo kowe apa? Heeh, lah sing dicekel. Oh. Ora kalap kowe. Yo pinter ilang e wong. Katone iku koyo kok pinter ilang. Mulane si murid akeh pinter ilang. Lah wong nyengkel nang kene kok moro-moro nang ana kok ilang. Ilang. Aduh. Ilang-ilang apa nek Kang nyondol weteng ati mak cengkelek aduh. Aduh. Sanyon donyong nang kene, wong jengking nang kene lurune kok mrono-mrono. Setan kok sengit aku. Sing nyebut-nyebut iki sinden, ya mene kok nggayemi terus. Pikir-pikir sindene ngungkuli wedhus. Angger cangkeme mengkem pripate mesti merem. Iya, jan kae sinden sing klambine beda kae, wis ora karuan maning. Angger nyidame kepengin iki mie ayam karo bakso. Manut karo aku tak sowanake ning Cirebon. Aku apa? Yo, ora peduli. Ayo lawanen aku. Aku manut karo kowe gelem ning yen wis temekane pati gitu. Rasakno iya. Hotya, hot. Yutya. Yatya. Sing ati-ati, Gir.
Ala biso. Kenenge kenteng perange kok semrawut. Eh. Aduh. Aduh. Wong ganteng po nyatane anake wong edan. Aduh. Wong perang semrawut kaya kae kok berkobore ngrogo isak. Rokok isih lencer dicukut modar kisinen kae. Sembarangan kok. Ya. Aja takon dosa aja kareng-reng kowe, eh. Lenoh pandulmu mati. Ini aku rasa ngugaman ya belai aku jebule cilik po yang terawasi kaya. Aduh ya ngir bocah bagus semene katek dayamu semene kaplawiramu iki pusakaku tak obongi menyanggal semua tak pundi-pundi rino bengi mbah tulungono kulumbah anake canus tugelen gulune mbah Mbah Kiai goyang dongbrek. Rasakno. Wah. Teko petentang, petenteng. Lah kowe petenteng apa petentang nang apa? Tugel gulumu tugelen ayo canus nek kaya ngene tugel gelem petil-petilan yo gelem ayo bet ngarep suka mati ra timbang aku luput wong lur maksa kok luput diluputake bet kene mburi ayo azo ngarep kena mburi kena ayo suwe-suwe nyong kok melas aku wong noleh-noleh kaya kethek persis sakarepmu ngarep kena mburi kena ayo bet ayo ayo ambuh sira kok muter rasakno modar kowe ora kaya kowe kok modar ki modar apane ayo oh atos temen kowe oh iya lah kok alot walah temen pilihan sing tedas sing endi suwe-suwe remuk jero modar mati modar assalamualaikum rasa kaya aduh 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 apa aneh boro-boro arite kedul nideni aduh ayo kowe aduh wong kethul kuwi wong semono gedene suwe-suwe remuk temenan aku ayo kowe iki nek ora mlempat yo bahaya aku mlempat aduh sarunge keri ya kaya wong komploro temen eh ta buta apa iki sarungmu keri keri pak ora sarung tapi sementing nyawane selamat iki sarunge nggonen iki sarungmu pak ora mrono popro kowe apa apa nanggepe nyong apusi kowe gelem lha yo iki sarunge sarunge pak ora wis go kowe wis ora nyek but kecek nek tanti men biru padha karo kancane ora karuan Ala biso. Boro-boro aku seruwalan aku. Aja seruwalan aku kewirangan aku. Jebule canus iki entrawase jebule. Katon iki kaya kae kok bahaya kae wong jebule temenan kae wong.
Lah sing sruwal wis sing endi? Delok e but. Kaya kejare sruwal kok nyekaplemu kae but delok. Monggo ya kiye kok sruwal iki. Wah! Potongan ora karuan kowe. Aduh. Kang Mas, iki sarunge dienggo sarunge iki dienggo. Matur nuwun, Mas. Potongane buta gendru kok. Aduh, ciloko Kang Mas kula. Mulih ben yo. Ora mulih remuk yakin, Kang. Jebule Canus ora kena nggih sembarangan kok, Kang. Terawasi jebule bae yo. Bali nang apa? Percuma aja nglawan Canus ben dilawan karo pendoro-pendoraku, Kang, temenan. Njo mulih ayo. Aku durung maju kon bali. Bali ayo, bali, temenan. Kang Masmu nembe mentas perguruan anyar. Nyekel Canus semingkir wirang aku. Suka wirang Kang timbang abuh kabeh. Temenan. Canus bahaya Kang, ayo bali bahaya, bali. Dongakno. Si Kakang tak maju jaya tak bondone Canus. Aku bondo Canus kondang, ngerti kowe? Sanggup kowe bondo Canus? Sanggup. Apa iya sih ya? Wani perang karo Canus kan? Mesti Canus kepikut dening aku. Dongak-dongak no wae. Nggih. Apa temenan apa ora iki wong? Ya Kang, tak dongak-dongakake Kang. Iya. Nggih, modar kowe. Aku duwe sedulur kowe iki nang weteng jan menjelut aku. Lah priye sawah telung gon. Anake simbok ra telu nyong kae ngen adikku. Ya, tak tinggal ning Jakarta wae nyong didolo yodan. Setan kok main kura angger kowe modar kowe yo sawahe nyong garwe nyong karo weke tombo karo tombo ngendi ngono kae wis tombo adine kowe po iya wis halap eh Joko reng-reng aja mbelo karo bapakmu wong kang luput kowe semingkira bapakmu tak bondone aku. Ayo maju aja kakan wus. Eh, wani karo aku kowe. Sing tak wedeni katon apamu lenoh pandulmu saot kelakon kemblundung mustakamu. Wah. Oh. Tangane kaya nyekeli gandhik. Ngantem aku sing diantem kene sing lara kene. Aduh.
nganti boyok pegel kabeh. Ribut. Ana remason, Bud. Boreh nom ripate manto. Iki loro apa ora? Ora loro. Lah iki ora loro. Wales. Ayo wales. Loro. Ora. Loro. Ora. Loro. Aduh. Aduh. Suwe-suwe kok piur-piuran. Boro-boro adine nyora weruh. Weruh poyo ki aku. Yah, rasakno. Ayo, matsuwo kowe. Ala biso arite semono gedene. Iya. Nanda kumambro teratu gang mereng malaras, malaras lagi yo kenoh hee. Lali kadang lan miroge, lan miroge. Aku rawani karo kowe nus. Aku culno nus, aku ra betah nus. Aduh, loro. Nek loro niki tah ora. Iki genep sak jam aku semaput, aku sarunge mambune kaya iki. Modiar kowe. Ya, tangi. Neng yen kowe iki sing ganggu karo nyong, rasakno kowe. Ya wis. Aku ora ganggu gawe karo kowe tangi. Aduh. Wong canus potongane wong terawasi. Heh, glendang-glendang antem kowe. Heh. Priye kowe? Ya wis aku ora wani karo kowe nus, masa bodho bendaraku sangrek nyono patih karo Arya Awangga. Semingkir. Iya. Aduh. Priye? Nek kalah karo nyong pelaku nang arepku ora kena ngadeg. Lah bersih, merangkang. Bukoye ke puasih ah, orang kudu merangkang. Orang merangkang ketok dengkulmu. Yowes, timbang dengkulnya ketok ke canu suka merangkang puas. Koye ke bonus. Yowes. Merangkang ini, iya. Potongannya wong peloro. Ngate-ngate kena ya merangkang. Wong pocan.
Geger kowe potongane kok. Kiri kaya kuwi anut de kena kok gebrek kowe. Ayo kabeh murid Cirebon maju rayaan janus. Gusti Patih kula ketiwasan Gusti. Kula nggih ketiwasan. Kula mboten mantun Gusti Patih. Yo. Agus nyumurupi anggonmu paprangan kuwe asor yo damu nggih. Kula nyuwun tulung Gusti Patih. Gusti Patih kula ketiwasan Gusti. Menawi kula mboten pajar kula dipun ajar dening Canus lan putrane Gusti Patih. Kula nggih kawon Gusti. Kowe kalah. Nggih. Yen tak rasa-rasa Canus bandang perintah ki pancen yo temenan. Aja asa semelang dudu tandingmu. Tandingane aku dhewe. Sepiro banggane Canus. Nek pikut mesti bakal kecekel dening aku. Iya ra. Kecekel bakale. Ya urung mesti, Kang. Wong Canus kaya kae poko jebulis mending-mending kae wong kok. Gusti Patih ki prajurit pinunjul. Pinunjul buwa modar perang karo Canus ora mlayu. Temenan. Kowe ki jane apa ngilune kono apa ngilune Canus kowe? Nyang, Pak. Iya. Ya ngilune kene. Lah kena ngopo kok nyepatan ning kono? Lah mesine kalah temenan. Sing kalah sapa? Gusti Patih. Sebabe apa? Sampeyan keti Gusti Patih kuwi kelairane ki ngahat manis. Dina iki mangkat perang mesti modar, nek ora mlayu. Sebabe apa kelairan ngahat manis dina iki mangkat perang kok apes jurite? Lah iya mergo kelairane ngahat manis, dina iki maju perang mesti kalah. Ngahat manis, ngahat kuwi 5, manis ki 5, jenjeme 10. Hitungane Sri Lungguh Donya Loro Pati, Sri Lungguh Donya Loro Pati mesti mau maju modar kaya ngono. Lah nek kira-kira aku menang apa kalah? Nek hitunganku ki menang aku tak maju maneh. Lah kowe kelairane apa? Jemuah Wage. Jemuah 6 Wage 4, 6 karo 4 10. Modar kowe nek maju kowe. Lah mending aku, ning aku rasane padha mriyang. Kowe. Aja semedo mumet pon aku maju maneh aku. Sebabe apa kelairanku ki jejeme ora 10. Ngerti kowe?
Lah kelahirane kowe dina apa? Nyang apa? Ya Selasa pon. Selasa piro? 3. Pon 7. 3 karo 7 16. Wah, temen. 3 karo 7 ki 10. Ngerti kowe? Ya iya ya. Lagi wong telu kok jejeme kok 10 kabeh. Lah mulane kowe dongakno alah modal. Kowe kok aja nyepatane gustine kowe. Nggih, menawi tetel mekaten Gusti, kula namung nderek paduka Gusti Patih. Aja was lan semelak. Sepiro banggane sanes lan anake? Ora-orane bakal ndak pikut dening aku. Nggih, mangsi boro. He, Janus. Dut. Kowe ora manut karo aku, kowe bakal nandang siloko. Sukut siloko buat timbang manut. Wani perang tanding karo aku. Jane kula nggih mboten wantun. Ning kepripun malih wong nyatane jenengan jengkar yo tak layani. Murang toto. Lenoh pandul pesawat kelakon gemblundung mustakamu. Koreng-reng ana wigati apa Gusti Patih? Ora semingkir bablas nyalam ayu bapakmu kon Majunjaya. Ayo tibak nomburi kene. Wah. Murang toto lancang pangucapmu kowe. Kelakon bablas nyalam tibak noneng. Ih. Waduh. Yeah,
Sendro lumempat rapi putra kalah jroning rananggono kalah ning rananggono kalah ira sayuding rono sayuding rono Ger Aryo Awangga ger. Ingkang paman, wah gumun sangat kula. Lho. Panjenengan gumun kenging menapa, paman? Kula niku nembe kemawon meniku perang tanding lawan Canus lan anake. Jebul Canus lan anake meniku kasektene luwih. Mboten nyana, mboten legiwa menawi Canus meniku kagungan. Penggalih kepengin bangun projo, kepengin jongkeng kawibawan, kula niku mboten era malih. Jebul pamerake kadedayan wonten ing papan mriki nggih. Lho. Kanjeng paman menika kawon paman. Nggih, nggih. Lho. Panjenengan menika senopati agung ing Cirebon Kasultanan, patih kaya kalah karo pawongan. Ampun maitu jenengan ampun maitu. Dipun buktiaken piyambak, kados nampa wiranganing Canus anggenipun majeng wonten ing paprangan. Paman Patih, paman. Ampun rasa semelang paman, panggil jawabipun kang putra piyambak nggih. Kula dongake nggih kersanipun paduka unggul juritipun nggih. Hei, Canus. Nun. Aja mung anakmu sing jokake kowe maju dhewe. Mboten. Kula purun maju ning menawi anak kula sampun kalah kurang tata. Mamerake anake kowe. Raden Arya Awangga kuwi prajurit pinunjul, pinunjul arep ora maju kowe, poprok anakku kowe. Murang totok. Wani prantan dilawan aku, anakmu. Lah monggo, murang totok. Eh, paman, wonten dawuh. Jenengan tak turis semingkit labrake anak Canus. Mudar kowe. Rasa to. Yes, ya. Ya patuh. Murang toto. Kowe mong anak Canus bakal mungsuh kelawan aku. Iya, rasakno kowe. Percaya kowe. Percaya kowe. Lah wong anak Canus tok cah wingi sore. Iya, biar. Raden Arya Awangga, murid Cirebon Kasultanan. Percaya nus kowe, sarangan anakmu.
ya lumampat lumampat rawe putra kalah jroning rananggono rananggono kalah sayuding perang tiksura narapati aloga narapati kalahiro sayuding rono sayuding rono Romo ingkang putra kewirangan Romo jebul Arya Awangga Sekti Mandra Guna Romo kula mboten sagah perang tanding lawan Arya Awangga Romo kowe kalah karo Arya Awangga nuning nggih Romo lungguh lungguh sing kepenak nuning nggih mangestuaken dawuh Romo ora maedo bapak ora maedo lho Arya Awangga kuwi murid nomor 1 ing Cirebon Kasultanan. Murid Kanjeng Sunan Gunung Jati Purba kuwi Arya Awangga putra saka Kuningan. Ora maha itu, Bapak ora maha itu. Upamane kowe kalah kuwi sak membere wis sak trepe ngerti kowe. Ning kowe iki anake Canus. Ngerti? Yen kowe kalah sing wirang ora mung kowe tok dialah bapakmu ki ya wirang lup ngerti lup kowe lup. Aja kuwatir ora bapak neng kene kok. Bocah kok. Disanding wong tuwa. Wong enom kuwi nek kesanding karo wong tuwa lup kuwi bebasan Allah katok dewa nyanding. Ngerti kowe? Oh mekaten Rama ayo. Gusti Allah katok dewa nyanding menek ketunggon wong tuwa. Nah, ngono. Oh mekaten ah, kowe kaya kuwi aja kuwatir. Karo Arya Awangga kok kalah edian apa ana kecan iso kalah yo. Ya lumrah pemanasan kaya kuwi ra. Mengko maju kowe. Karo kae sinden sing klambine beda kok ndongeng kula wis sore kuwi. Ah wis sore kok ngecuwi sing cangkeme kaya selet ayam. Ndongeng sing ora-ora. Wis nek dandane bareng oti tanti. Dandan ora gelem bareng yo geger. Gelunge Yuyun kok beres so, ombo tur metutruk. Ya ora tan, gelunge beres wae kowe ombo tur jeber ngono jare Yuyune ngono. Sing dongeng ora-ora rumah saku iki sing gelung sing beres e rustin tok. Merna-merna kalah kabeh wis pokoke. Gelung wis rabine surini. Ya pinggir abang tengah ireng ya kowe. Wae kowe pinggir abang apa ireng teh. Gelunge sora karo-karuan. Dadi kowe kalah karo Arya Awangga nggih. Nuring nggih Rama bapak ora maedu. Ning kowe anake Canus. Ning kowe kalah sing wirang Canus sing gedhe kowe. Canus wong kondhang kaloko nganti duwe anak perang tanding kalah edir geblek apa? Maju maning nggih anakku cah bagus. Mboten wantun Kanjeng Rama, aja muni ora wani. Ayo maju. Mau bisane kowe kalah priye? Arya Awangga menawi kula tempiling namung mesem gemuyu Rama nanging menawi Arya Awangga ngantem dhateng kula kula mboten eling napa-napa alah gampang gampang kowe maju maneh Arya Awangga mau antem ora digawe rasa kowe matek aji bismillahirrahmanirrahim tuaku antemen Arya Awangga ora jungkel ning lemah bapakmu mau urip nang Jawa matur nuwun Rama Aku ora takok ora apa kae bocah. Ya Allah kae bocah. Lah kuwi nek mandi lah nek ora wis sing wirang aku. Aduh. Lah kok mumur celeleng maju. Ya, Ger. Tak dongaake lho, tak dongaake saka kadebian yo Ger yo. Kowe meneng kowe meneng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka wa'ala sin. Inna aku sing bongkon nang wet iki sindene tekan dene iki angel. Angger ana jajan ku reang. Angger bare-bare do ngantuk. Sembarangan.
Menpora. Janji ngantuk tak balangi cepolo mengko. Menpora. Sing ati-ati nggih anakku. Ayo nus, aja mung anakmu sing mau pamerake. Ayo, maju. Loh, lah kok maju meneh. Cokrang-reng. Ana wigati apa Arya Awangga? Yen kaya mangkono kowe njaluk temekane pati kowe. Heh. Semingkir. Ora peduli. Ayuh patenana Jakara Ngreng putrane Kaki Canus. Murang tata kowe. Percaya kowe. Percaya. Pripun Rama diwatek? Bismillahirrahmanirrahim tuwaku anteman Arya Awangga. Nuning nggih Rama. Bismillahirrahmanirrahim tuwaku. Aduh, aduh mati aku. Singklar kapio tangke Sudiro malso nyuduk nyuduk iro panemban cokro lali kadang lan wiraga lan wiraga ora nyono ora nglegewa Canus mamareke kelawan kepinterane. Jokoreng reng, ana wigati apa? Aja mesem gemuyu kowe bisa ngalake marang aku ning sumurupa. Iki pusaka sifat kandelku saking Tribun Kasultanan. Ora semingkir kelakon jeblos dadamu. Ayo tibakno ana ing janggaku kene Arya Awangga kelakon juwing-juwing pandamu kowe. Rama kula ketiwasan Rama piye ingkang putra ketiwasan Rama lho apa elmune bapak ora mandi mandi Rama Arya Awangga kula keplak jungkel wonten ing lemah lah gene kowe kok mlayu ketiwasan playuning Arya Awangga Arya Awangga gadah pusaka wujuding tombak Rama tombak dipun telorongaken sing atase tombak setunggal dados mewewu cacahe Rama derengantos tumiba wonten ing badan kula sampun panas rasaning ati kula Kanjeng Rama oh tombak urut tumiba ning
janggamu kowe wis panas kabeh. Nggih, Rama. Pegel napa? Nggih. Lah mangkal napa, Pak? Nggih, perih-perih. Nun nggih, Rama. Kono sing mesam-mesem ki apa sebetulnya? Lah iya kok jan. Ana perih, ana mangkel, ana genjel. Kuwi apa sih? Lah gamane apa kuwi lho? Kula mboten ngertos. Dadi mangkel napa rasane mangkel to kae? Nggih. Oh, jan. Kok gaman kok ana-ana wae jan. Lah wujute kaya apa wujute? Dawa apa cendhek? Wujuding tombak, Rama. Tombak? Iya. Oh, tombak. Ah, tenang. Maju, aja kuwatir. Kowe maju, Arya Awangga gamane tameng ana dadamu. Kados mawon kula sirna marga layu, Rama. Aja wedi akangelan. Nyoh. Iki gamane bapak gawanen. Kowe nggo warit iki nganti kalah kramate karo pusakaning Arya Awangga buakan kali. Ayo. Kowe kena nggo gawe pamer ning palagan. Ngasto arite bapak. Bledehno dadamu ben diranjab pusaka ing Cirebon. Aja maneh kowe mati tatu bapakmu penthung ana sisan. Menika saestu Rama. Iya. Rama, piye? Sanese arit mboten wonten. Lah nang apa? Kula niku satriya Rama. Satriya menika menawi beto gaman luputing panah keris, luputing keris lameng utawi tombak kok arit. Karo ki bocah. Lah mbok gaman kuwi ora usah ndelok wujute lho. Sing penting kowe percaya karo kramate, ngerti kowe? Maju. Ayo. Oh, mekaten Rama. Iya, wis mana? Wirangno Arya Awangga arite gawa. Nggih. Wong nyatane najan to wong tuwa wong geblek. Wong aweh gaman anak-anake bagus kok arit. Endah-endah tukang arit biyen. Kok sing ora-ora. Ng diwenehi diwehi gelem nampane wong glendeng. Oh, ngene iku ajek 150. Mbok tambah 10-10 nggih ngojek. Wong glendeng ora karuan. Engger tak dongake engger muga-muga unggul juritmu engger. Menika Rama tombake pating clorot. Aja wedi-wedi. Bledehno dadamu. Inggih, Rama. Priye? Lara ora? Mboten. Nah, percaya apa ora? Arite gledakno tombake cekelen. Oh, ngeten, Rama. Nah, gledakno. Tombake cekelen. Nah. Telorohno dadane Arya Awangga. Telorongake dadane Arya Awangga. Iya. Meh. Arep mati Arya Awangga kae. Malaikat sing serang gawane buntelan. Pripun? Aja landhepe lho, aja landhepe. Anak janus ora kena gawe cilakaning wong liya, ngono. Sing perlu men kapok wae kono. Lah kesanipun kuwi nek anggo landhepe Arya Awangga mati padha karo kowe gawe rugi ning liyan. Ora kena anak canus. Lajeng kesanipun Rama diwalik aku bogole. Diwalik ngoten Rama. Nah, kuwi kaya kuwi menabuh ora dadane. Nggih Rama. Sing ati-ati. Ayo, nus, maju, nus, kowe. Aduh! Aduh, mati ya. Aduh.
sing klar kabya tangke sudira malsa nyuduk nyuduk ira panemban cakra lali kadang lan wiraga lan wiraga ora nyono ora nglegewa paperangane pancen gegirisi mamerake kadegayan ngamerake paplawiran nus kowe. Ya. Ning semurupa nus. Anggonku maju ning papanmu aku iki ora dhewean aku diayung-ayungi dening wali songo ngerti kowe. Wali iki kabeh padha sarujuk bakal midono pati marang kowe. Jebul kowe temenan beguguk makutha waton ora kena dinawe becik. Anggonmu mbangun praja kowe kudu lakon ya yen kaya mangkono nus aja waslas melang kowe aku bakal ngrawake marang Kanjeng Eyang Sunan Bonang ning papan kene kepriye mengkuh mungguh pangandikane Kanjeng Sunan Bonang duk nalika wau matek aji pameling piranggane pun Raden Arya Awangga tanggap piranggane Kanjeng Sunan Bonang. Budi Pala Marta Pendhita Nata wuh wulim pasring sunyatane nyatani rogriyane pon sang watu putih sang watu putih duh Kanjeng Eyang Sunan Bonang Iyan ingkang wayah nyuwun pangestunipun ingkang kathah lan kula nyuwun pangapunten Iyan ora dadi boyo pangapa Arya Awangga kowe ngrawake aku ning papan kene ora kowe matur aku wis nyumurupi apa kang mok karepake. Oh mekaten Kanjeng Iyan. Iya iki ngene nggir cah bagus pancen tanus iki ora kena ginawe becik ngerti kowe. Waktu saiki sanus bandang perintah Balela karo kabeh para wali songo lambuk iya wong kuwi ngrumangsanana. Yen dhewekne kuwi salah sijining gedhe bal, gedhe baling wali songo lah kok ya ngaya wara kang dadi tumindake. Kepengin bangun praja, kepengin duwe panguwasa ana ing tlatah tanah Jawa kene ya. Yen ngene kulup aja wana semelang aku dhewe kang nandingi mengkungkir. Canus ndak kandhani ora kena oh bakal dadi apa mongko Canus. Oh mekaten Eyang. Iya inggih Eyang menawa tetel mekaten nemu nyemonggaaken Kanjeng Eyang. Eh Canus aku sing teko assalamualaikum kakang.
Sering sunyatane nyatanira griyane pun griyane pun sang watu putih sang watu putih kelono mundur kalilinan kalilinan oh
Ingkang nembe rawuh menika sinten Rama? Kowe urung kenal karo sing wong sing arep teko iki nggih. Nuri nggih Rama. Nah, ngerti yo. Kuwi kabeh telu-telu kuwi wali kang pinunjul tanah Jawa. Dados menika wali Rama. Kenging menapa kula lek lawan panjenengan nyembah Rama? Terusipun panjenengan wali menika mboten sarujuk anggenipun panjenengan bangun praja Rama. Kenging menapa datengipun wali kala wau dipun sembah Rama? Lah iki ngene lho, wong kowe palang sopan dhisik ngerti kowe. Mengko ojo-ojo iki ora tak sembah, iki wali ora arep ngopo-opo, arep bantu karo aku. Ya apa ora? Lah bapak ra kuwirangan. Ya apa ora? Tuasan kene ora sopan, terus kono niki bantu karo nyong. Ya apa ora? Oh mekaten Rama. Lah iya, disembah buwa, mengko nek kono antarane gebrek gampang moprok buwa wis kowe tenang kowe. Gampang jotosi iki koyo sing penting wong wis sopan dhisik. Rembuk dirembuk ana perkara ya kudu dirampungi iki koyo ngono. Nggih, menawi telo mekaten kula manut kelawan paduka Kanjeng Rama. Iya. Kowe meneng sak pitara tak bagekne wali iki. Niku wali sinten Rama? Durung kenal dereng. Kowe sing arep Kanjeng Sunan Bonang Makdum Ibrahim. Ingkang ajeng menika Sunan Bonang Makdum Ibrahim Rama. Iya. Lajeng ingkang tengah menika sinten? Kae Sunan Kudus Japar Sudik. Nah. Kae wali pinunjul, senopatining wali sing tengah kae sing wah bahaya kaya kae puwa. Oh mekaten Rama. Lah ingkang wingking menika sinten? Kae Sunan Giri Joko Samudra ya Raden Paku. Kae gleleng pun rawasi. Sing ati-ati karo wali kae kowe. Klenyam-klenyam puwa potongane oh bahaya kaya kae. Jebule wong kowe palang sing pret-pretan kowe ora bahaya. Nek sing klenyam-klenyem iku ya contone kae anak buah nyong sing klenyam-klenyem iku ya mbuh potongane jruwet ora karuan. Nah, mula saka iku nggir, coba tak takonane. Oh mekaten Kanjeng Rama. Iya. Amit Mbah. Lepat kula nyuwun pangapunten Mbah Wali. Iya nus ora dadi apa nus nggih. Rawuh paduka kula aturi pinarak ingkang sekeca Mbah Wali Sunan Bonang. Iya ngaturake gunging panuwun Kakang. Nggih. Sembah bekti kula ingkang katur nggih, Den. Iya tak tampa Kakang. Engko gampang jotosi. Iya nus tak tampa sembah memarang aku pangestuku wae tanpa nono. Nggih, kula tampi tangan kalih mugi dados jimat, paling sing sopan. Engko pemane kono jengkel menthunge wer kena ora apa-apa. Oh mekaten, wis tenang kowe, tenang. Sembah kula ingkang katur Kanjeng Sunan. Kowe sapa, Ngir? Niki anak kula, Mbah. Oh. Dadi kuwi anakmu, Nus, nggih, lho. Lah wong kowe kok duwe anak kok bagus temen kaya kae, ya ora kena-kena wong kok. Bapakane kaya kiye, anake kaya kiye kena kowe kaya kuwi. Ayo kok darane kaya tanti sing ayu-ayu anake menggi kementhol rawat jeneng. Ayo. Oh, jenengan kok ora kena maido. Iya. Sembah bekti kula Den Pendoro kula Sunan Kudus Den. Oh ya sanes. Tak tampa tangan loro gawe bunga ing atiku ya Kakang. Nggih. Pangestuku wae tampan ana. Nggih. Sanget anggen kula mundi nggih Den. Oh iya. Nggih. Nah kae. Omongane kuwi getap kaya kaya Sunan Kudus. Bahaya kaya kaya tenang, kowe putrane Canus. Nggih, Kanjeng Rama, iya. Pendoro kula Sunan Giri kula ngaturake sembah nggih, Den. Oya nus ndak tampa tangan loro, Kakang. Aku rumangsa bombong ketemu marang sampeyan, padha slamet nus, nggih. Pikantuk idi palilah panjenengan slamet, Den. Oya syukur mangayu sekedhi jemurung, Kakang. Nggih. Lah niki ngeten, Mbah. Wonten wigatos ingkang menapa paduka kersa mrepegi dateng papan kula ing pertapan Gunung Gundul mriki, Mbah. Kowe kaget anggonku mrepegi marang kowe nus nggih. Lah iki ngene, Kakang. Aku iki mung kepengin ketemu karo kowe, aku arep ngandani karo kowe. Lajeng ngandani bab napa? Kowe kuwi kurang ayem sepira? Kurang enak sepiro lan kurang apa kowe?
kowe kuwi digawe ayem karo wali, kowe digawe kepenak. Njaluk apa kowe dituruti, Nus? Nanging kowe kok ya kepengin jongkeng kawibawan. Pengin ngembari marang pangawasa wali, kowe kepengin dadi raja ana ing tanah Jawa kene-kene. Nus, anggonku teko rene kuwi aku arep ngandani karo kowe wurungno anggonmu bangun praja. Aja nganti kedarung-darung yen kowe bangun praja ora-orane Nus. Kaya ngapa ling semeng kabeh para pendoro pendaramu. Kowe kawula ya kawula, kaya ngono. Ora kena yen kowe iki mbangun praja. Kowe kepengin dadi raja ning tanah Jawa kene, ya apa? Kowe kepengin jongkeh kawibawaning pendaramu Sultan Trebon, ya apa? Aja kaya ngono. Lah mbok ya wong kuwi ngrumangsana si kowe. Ngrumangsana kurang enak sepiro kurang seneng sepiro kowe dadi kawulaning wali songo. Mula saiki ngene kakang, aku tumeka rene bakal murungake anggonmu mbangun praja. Aja nganti kowe mirangake kelawan gustimu Sultan Trebon kakang. Oh ngaten Mbah. Iya nggih, lepat kula nyuwun pangapunten Mbah. Mriki riyin. Nah mriki dados jenengan mriki niku badhe murungake anggenipun kula mbangun ngoten apa? Iya. Ya aja kejeron panampa, Mbak. Amun kejeron panampa kok jenengan kok anggen kula bangun niku mboten kados kerajaan ten Cirebon Kasultanan niku mboten, Mbak. Mboten niku. Kula menika badhe yasa padhepokan kangge nglepake sedaya para murid-murid kula ngerti sampean. Ngerti? Lepat kula nyuwun pangapunten, mangapunten kok. Upaminipun kula duk nalika semanten menika kula matur kalih pendoro kula. Kula menika mun gadah pemanggih. Pendoro kula mesti mboten badhe sarujuk anggenipun kula mbangun praja. Niku ngaten, Mbah. Mila saking menika, Mbah. Lepat kula nyuwun pangapunten nggih, Mbah. Panjenengan kula triwangsul kemawon. Menawi mboten wangsul sumangga anggen kula bangun praja menika dipun rewang-rewang ana kesanipun saged enggal dados mika niku Mbah. Ngoten Mbah, ngerti Mbah? Sampeyan kok ana mbangun kok salah, wis salah engko ngenti. Jenengan niku wali lho. Wali kang pinunjul, kang sinembah-sembah dening kabeh para santri-santri panjenengan. Ha, mila saking menika Mbah. Sumangga kula aturi menggalih. Canus niku salah apa bener? Anggen kula bangun menika mboten kula bangun yasa kerajaan niku mboten, Mbah. Menika praja ning cara canus. Ngene, Pak. Jajan. Luputé nggon ngendi wong kula bangun kok salah-salah nggon ngendi? Kowe wani bakal ngembari marang pangawasa Cirebon. Ya Allah, Mbah, ya Allah, di Mbah kowe. Sing ngembari ke ngembari kepripun, Mbah, ngembari kepripun? Kowe ning kene buka perguruan, ya apa ora? Eling-eling kowe kuwi duk nalika semana kowe dudu kawulaning wali. Kowe kawulaning wong Majapahit. Majapahit lan wali beda penganute. Apa kowe arep nguri-uri penganut ing Majapahit? Ya Allah, Mbah, ya Allah, iki simbah. Anggen kula mulang temriki niku mulang wuru ilmu Islam, Mbah. Ngetos Mbah sampean, Mbah. Niku ra kula nderek-nderek jembarak Islam muteng tanah Jawi mriki. Nggih napa? Napa kiti-kiti ana wong mulang ngaji salah? Hei, kejap kejap. Ya aku jadi pentungnya ini lho. Sunan Bonang arep ora. Menika wali pinunjul Rama, mangke menawi kesiku kados pundi. Nah, siku denda kuwi walak tumindake. Ndelok keluputan. Dumeh kena wali nyok kesiku durung mesti wali kualat karo nyong pe kena ngerti kowe. Oh, maka nah, iso. Gari tumindake. Wali yo tu mindake salah yo percuma. Saniki ngeten iki mawon. Jenengan tak aturi wangsul matur kali pendoro kula Kanjeng Sunan Gunung Jati. Bilih canus menika kepengin jembarake Islam wonten ing tanah Jawi ingkang kaping kalih badhe nyengkuyung rewang-rewangi anggenipun Kanjeng Sultan menika mbangun wonten ing tlatah Cirebon Kasultanan. Eh canus pripun? Iki ngene kakang. Jebul pancen tak rungu-rungu bener yen kowe iki mbeguguk makutha waton. Saiki kena kowe mbandang perintah nanging sing teko aku kowe ora kena, kowe kudu manut marang aku. Ayo,
ndak sowanake ning asane pendaramu, ngerti kowe? Yen kowe ndak sowanake kowe bakal nampa pidana. Kowe kudu ndodhok kesalahanmu kowe. Bangun praja ning papan kene. Manut marang aku ayo ndak sowanake mboten, mboten. Benjang mboten samrika mboten kira-kira napa wonten tiyang bare damel cilaka anut jajan. Napa wonten mboten? Sampeyan kok wong kene bangune bangun mulang ngaji kok salah. Apa sih? Siap-siap palong cawe selengku. Wis wali Pak ora. Lawan kala-kala ora. Canus pripun? Manut karo aku apa ora? Mboten. Mboten. Yen perlu pendoro kula kan tindak wonten mriki. Kersanipun nyumurupi anggen kula wonten mriki niku wonten apa? Den Martoko Taman Sang Dikar Mangayet. Basmine kang ring triloka. Wekani rosi pancatyana. Si pancatyana. Bahaya iki. Pripun Rama, Sunan Kudus wangger juangkan gundeleng tapi anger ngomong nyedul nang pikiran. Ngerti kowe? Hei, Canus. Nun. Murang tata kowe kelangkae pundhak nyampar kuping wani nuding kelawan paman Sunan Bonang. Kowe kejebul wis ora duwe trapsila, ora duwe udha negara. Sunan Bonang ki sapa? Wali kang pinunjul, kabeh para wali ki nyembah-nyembah kelawan Kanjeng Sunan Bonang, lha kok kowe malah nuding-nuding kowe? Manut parang aku. Sunan Kudus Japar Sudik. Yen aku ora bisa nglangket marang kowe padha karo kabeh wali songo kuwirangan ngerti kowe. Dados kula badhe dipun langket wonten apa? Iya. Mergo kowe ki luput. Oh, nggih, masa bodho. Nek wonge gelem dirangket, rangketen, rangketen. Lah nek nyowegah pripun? Oh, gampang, temen. Ngrangket tuwa kok penak, temen. Sunan Kudus Pak ora kok. Apa anggap nyok wedi karo sampean? Turu mesti dhewe nyok kawula. Wedi karo sampean tunduk karo sampean manut prana manut prene manut turu mesti lah. Wong yo kabeh tumindak kok. Nyong arep digawe lara, jajal. Jenengan ngerti cacing? Kencot ngerti mulet cacing. Kene menungso kok arep digawe enak-enak kaya kowe apa sih sungkan ra. Kowe kae mbok kandha kowe nyok nang kene ngono kok. Lah mbok ampun gleleng-gleleng. Oh bapak kowe nek nang weteng buangko kene ora kaya kiki iki ora sedep ora apa. Kudune ngene ngene beres ngene sik wis pokoke. Tak pikir-pikir sinden tanti iki petukane birek temen iki. Angger weruh manto iki lirak lirik terus jan. Mantone maneh jamin aku kacamata ireng. Ora karo-karo ban. Tenang lho. Oh mekaten Rama. Iki dudu tandingmu, ora mergo aku ngremehake kowe iki ora lho. Ora bakal kuat kowe nyangga kramating wali. Lajeng kersanipun Rama dos pundi Rama? Kowe semingkira tak adepane bapak dhewe. Oh mekaten Rama. Inggih menawi tetelo mekaten kula mung nderek kersa paduka Kanjeng Rama semingkir, kowe tak eman. Aja nganti kowe kenang tulahing wali. Mengko bapak dhewe. Nuninggih Rama, kula namung nderek ndedonga Rama beres. Nah, kaya kowe. Wis. Semangga. Sakniki jenengan kula aturi semingkir. Menawi semingkir slamet, mboten semingkir panjenengan badhe nandhang silaka. Murang tata kowe. Aku sapa? Jenengan Sunan Kudus. Kenang apa kowe ra ngajeni marang aku tak ajeni niku ra tumindak jenengan niku sae. Nggih napa? Lah wong tumindake kaya ngono kok ngajeni wong. Apa sampeyan lumuh diajeni wong apa? Nek sampeyan njaluk diajeni ngajeni ana awake dhewe. Kudu meh aku ki kawulo getibar 17 apa? Masa bodho sampeyan. Cekak gamelipun benjang mboten badhe manut sanikir apa malih. Paman. Kula aturi semingkir paman. Kula piyambae kang sagah rangket dateng Canus. Oh ya nggih Sunan Kudus masa bodho. Canus kudu bisa sowan ning Cirebon dina iki nggih paman. Yayi Mas Sunan Giri wonten dawuh Kang Mas. Ora nganti
nyenggol tanganing si Adi ora urang canus mesti bakal bisa ketikut. Inggih Kang Mas, menawi ngaten mangsi borong Kang Mas, kula donga-dongaake Kang Mas. Iya, semingkir. Blekiti, ngetine menang ngetine. Kira wong wali pun sombong kaya kiye, kuwi cok keramate ilang, kasektene gak kabur ya. Kancane kok semingkir kabeh ngetine, ngertine ra bisa nyekel nyong temenan ngertine. Mang ora. Iki madhep rene. Rene. Sembrono kowe. Hei Janus pripot. Manut marang aku kondo wegah-wegah manut dengkolmu. Wong lumo diajeni sampean kok kurang toto kowe. Yen kowe mangkono nus klek kok dak pikut dening aku masa bodho. Lepat kula nyuwun pangapunten Kanjeng Sunan. Kula mboten mantun kalih waline. Kula niku ingkang kula wantun tumindak njenengan. Kula atur ngangge laras pelok barang nggih Kanjeng Sunan nggih. Segera kang bolo temingal alampuh perang lampu perang kang sami angendali leletik pileting godo dan nyangkung sangen sangit orang nyono orang legewo jebul paperangane anggegirisi kaki Janus. Ya, Nus. Pancen bener pangandikane kabeh para murid-murid, para santri-santri ning wali. Yen kowe iki mamareke kedegdayan, mamareke kasekten, kowe kepengin jongkeng kawi bapane Tribun Kasultanan. Ya. Rasakno, Nus. Ketiban pusakaku yen kowe ora manut urip tak pateni pisan kowe. Anut urip apa suka mati? Tinimbang urip suka mati kuwi. Monggo. Ayo. Bet nguri napa ngarep. Pedah napa kula mboten lepat dipun lepetaken. Aluwung kula pejah kemawon ten mriki. Murang totoh. Kelakon jebros dadam. Lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Canus kaya kuwi ketokon jebros kowe diganep geblek apa? Mas kene pilihan mburi kena. Amit. Lumempat rawe putra kalah jroning rananggana
kalah ning Ranggana. Kalah ira sayuting rana, sayuting rana. Yayi Mas adikku bocah bagus Sunan Giri wonten ingkang adawuh Kang Mas ora nyono ora nglegiwo. Dina iki aku kuwirangan di. Lho. Panjenengan kuwirangan kenging menapa Kang Mas? Kowe ora weruh. Aku diajar dening Thanos gedhi kowe. Aku digawe sepak Siri Manggala dening Thanos. Thanos kuwanen karo aku di. Lho. Menawi ngaten panjenengan boten duka kali Thanos, aku ki jengkel yo kliwat. Ning semurupa di. Aku nesu ngetokake keramatku ora digubris karo Thanos. Ketiban keramatku yo ora apa-apa, aku nggawa pusaka. Pusaka tak tancepake ning dadane nemu gelelang-gelereng jajal apa nang dodho ora mangkel aku. Mula saka iku di. Sisip sembire yen aku ora mlayu, aku bakal kecekel dening Thanos saya kuwirangan aku. Lanjur ke sopan jenengan dus bundi Kang Mas, aku njaluk tulung kowe. Mbok menawa dina iki aku isih apes, sing jaya kowe ngono. Lajeng ke sopan jenengan, si Kakang tulung ana, wis aku ngeserah bae karo kowe. Karena wali gelem wirange kaya iki wali gelem wirange iki. Nek cara nyong wali yo tinimbang wirang urip iso mati cara nyong. Glendang-glendeng kowe. Sembarangan kowe. Sunan Kudus iki Nus. Lah yen tenan Sunan Kudus sampe kalah karo nyong yo wirang ra. Nek cara nyong wali kalah ya suka mati timbang wirang ra. Nek ora mati ya aja nang Jawa, ring Sumatera. Wali kalah kok perkingkang-perkingking. Apa sih jan? Ora sinden ora wiyoga engko sing diyamine iki sing diwunyitke HP lho. Lah yo dong ana sing klalen jeput cewel ngetine roti. Aduh. Sora karu-karuan. Yayi Mas, wonten ingkang adawuh. Masa bodho kowe di. Canus enggal pikuten. Yen si Adi mesti bisa nyekel kaki Canus, inggih. Menawi saged Kang Mas, menawi mboten ampun dipun paidu. Sepinten banggaring kaki Canus badhe kula ayahi Kang Mas. Iya. Canus. Kowe lah mbok yo manut marang aku Nus, ora manuke bakal nandang cilaka kowe Nus. Oh. Ger tadi kono kowe ger. Inggih Rama. Oh.
Krodo Kresna mangadeg sekarira ring pakeman ngintunana Dewi Krama dalu wong mangkutha magut mangkutha karawis wara Gir Sunan Kudus ana wigati apa kowe mlayu kaya pucuk dentara ngaking nggir aduh paman wekdal samenika kula mboten nyana mboten klegewa menawi kula menika badhe kuwirangan paman lho kuwirangan nang apa kula dalasan kadhi kula Sunan Giri wekdal samenika kuwirangan paman jebul sanes mamerake kadegdayan mamerake kaplawiran anggenipun mulang muru ilmu wonten papan mriki anggenipun badhe mbangun praja kala wau sampun dipun sengaja canes kepengin mirengake sedaya para kadang wali songo lho canes bakal mirengake wali ki temenan inggih mila leres Kanjeng Paman murang tata canes yen kaya mangkono ora kena tak krindake becik yo aku percaya yen canes kuwi karo kuwe ora ngajeni ora sopan karo siramu aku percaya ning semurupa nggih. Yen karo Sunan Kalijaga, Kaki Canus ora bakal njur piyambake kewani ngerti kowe. Canus mesti bakal bangun miturut yen karo anggir Sunan Kalijaga. Oh mekaten Kanjeng Paman. Iya. Lajeng sopan duka kados pundi Paman? Kowe meneng sak witara Sunan Kalijaga ndak rawuhne ning papan kene. Yen karo Sunan Kalijaga mesti tunduk dening aturaning Sunan Kalijaga. Inggih, menawi tetel mekaten kula namung nderek kesepaduka Kanjeng Paman. Duk nalika wau, matek aji pameling wiranggane Sunan Bonang tanggap wiranggane Sunan Kalijaga. Satria lumaku endah pawindo adi kusumo kasrepan tingkang mungsuh mungsuh iro reng pal guno reng pal guno Kanjeng Rama guru kula Sunan Bonang kula ingkang sowan marak wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Sunan Sunan Kalijaga wonten ingkang adhawuh iya lungguh kang prayoga ning asane Kang Rama ya nggir nun inggih Rama sembah bekti kula ingkang katur Kanjeng Rama iya tak tapa tangan luruh agawe sukurna ning atiku nggir Sunan Kalijaga pangestune bapa wae tampan ana nuning ki sanget anggen kula mundi Kanjeng Rama Raka Sunan Kudus kula nggih ngaturaken sembah raka oh ya Dimas ndak tampa tangan loro sembah marang si Kakang ya di ya prayogakno anggon mulungguh nuning ki mangestuake dawuh Kang Mas iya lajeng wonten wigatos menapa kula dipun timbali marak wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Sunan Sunan Kalijaga wonten ingkang adhawuh. Apa sira kulub ora ngerti? Yen
kabeh para kadang-kadang mungkin nandang wirang metu iki. Nandang wirang wonten wigatos ingkang menapa Rama. Yen kaya ngono kowe ora ngerti tenan, babar pisan kula mboten mangertos menapa ingkang anjalari wirangipun sedaya para kadang kula wali. Lah iki ngene. Canus wektu saiki mbangun praja. Kaki Canus iya. Wih bombong rasane ngati kula Canus sak meniku sampun gumrigah atine kepengin bangun praja. Mengko dhisik. Mengko. Anggone Canus bangun praja kuwi ing pengajap kepengin ngembari marang panguwasa ing Cirebon Kasultanan, jongkeng kawibawan Cirebon. Akeh para nom-noman ingkang deku-deku ning ngarsane Canus ngerti kowe. Menawi kathah ingkang deku-deku wonten ngarsanipun Canus kula nggih nderek bombong, amargi Canus boten badhe payah malih. Amargi Canus menika rak wiwit semanten ngantos sak mriki menika dados kawula sak piturutipun Rama. Menawi Canus bangun praja lan kathah muridé kula nderek-nderek bombong. Kowe kuwi mrene tak timbali, aku arep njaluk tulung marang kowe nggih Sunan Kalijaga. Badhe nyuwun tulung kepripun? Canus bengin jongkeng kawibawan. Lajeng kawibawanipun sinten ingkang dipun jongkeng kalawan Canus Rama? Kawibawane Kang Masmu Sunan Gunung Jati ngerti kowe. Oh, dados Canus menika jongkeng kawibawanipun Kakang kula Sunan Gunung Jati. Iya nggih. Lajeng mawi dalan menapa Canus kok kagungan kersa menawi kula rasa-rasa wiwit Canus ngantos sak menika kula kenal Canus wiwit kula alit ngantos sak menten ageng kula menawi Canus duwe karep menika mboten badhe damel rugining liyan kuwi rak wingi-wingi yen saiki Canus ora Canus bandang perintah aturan yang kabeh para wali songo kepengin duwe panguwasa ana ing tlatah tanah Jawa kene. Mulai ngene Sunan Kali wonten ingkang dawuh kowe ndak timbali rene Canus bandanan aturna ning arepanku. Lho lajeng lepatipun Canus menika menapa pengin jongkeng kawibawan ngembari marang panguwasane kadhangu tuwa Sunan Gunung Jati. Kaya ngapa wiranging kadhangu tuwa Sunan Gunung Jati yen nganti kewibawane kuwi direndhake dening kakek Canus. Mulai ngene nggir kowe ndak utus bondo karo Canus. Oh ya di yen Siadi sing ora maju, Canus ora bakal manut. Yen Siadi kang maju, rah perintahmu, Canus mesti bakal manut ngerti kowe. Dados kula kinen bondo kelawan kaki Canus. Iya nggih, bondonen Canus. Lajeng menawi kula menika mboten purun kados pundi Rama, kowe kudu mangkat. Iki sing ana murid karo guru. Kowe muridku aku gurumu, kowe kudu mituhu kelawan dawuhing guru Canus cekelen aturna ning arepanku. Nggih, menawi kula saged nyepeng menawi mboten, yen kowe mesti bisane, mesti bisa. Yen kowe sing tega Canus bakal mbangun miturut marang kowe, nggih Sunan Kali. Mangkat dina saiki. Menawi kula saged nyepeng Canus sampun dipun alembono, menawi kula mboten saged ampun dipun paidu amergi menika cubluk ing kula kelawan kakek Canus kula kalah. Ora. Yen kowe mesti menang amarga kowe ngerti kelawan seratining Canus nggih. Menawi ngaten kula badhe mangkat dinten sakmenika sing ati-ati Canus. Assalamualaikum Kakang. Niat pelang ning kalang aglar padha muncara tinas. Denon kagonang surem. Soram sorot tetan padang. Sembah kula ingkang katon Rama sing ati-ati kula. Nyuwuni dipalilah Kang Mas. Sing ati-ati yayi kula. Si bakal kecekel Canus inggih. Ya Mas.
Tengkah Partosuto Bimanyu mering napsiko Romo sak glali romo hotipyo Mohotipyo glali ro supiteng urang supiteng wonten tiyang ingkang teka Rama nanging ageng rebawanipun Rama meneng kene sing bingung-bingung geger kowe. Ya Allah Gusti Pangeran, ya Allah. Apa kira-kira kelakon aku mendungi bendaraku sih ya? Mbok menawa kelakon dina iki anggonku mbangun praja korbane bendaraku Sunan Kalijaga kudu remuk Sunan Kalijaga. Jengkel aku. Kowe meneng, meneng. Bocah-bocah meneng kabeh. Ora ono geger kabeh ora kena. Wong ojan. Rek ilang kerekan. Kowe weruh kerekan kowe. Jan sura kalap kok. Canus aku sing teko nus. Teko kono ora karepan nyong perintah wae ora. Lho. Aku pendoro musunan Kalijaga kakang pendoro kerang bisa saiki mungsuh kenal boten pendoro niku riyen dan saiki niku mungsuh kenal saiki kakang nun aku iki sapa jenengan Sunan Kalijaga kenang apa kowe kok ora ngajeni karo aku ya kala-kala ora ngajeni pendoro ra lha wong jenengan badhe nyekel kula nggih napa ya wong kok kaya dipikir-pikir aku mampu dumeh canus gantung indah yang ngoyo poro turu mesti lah bongkok aku nak ini lembok iyo wongi mikiro diperintah wong wit sing perintah ke bener apa salah bikunyuk gue lembok dipikir kono ini kira sampan perintah kau nyekel nyong ya pora gini apa buatan hei ini kun jenengan berik ini ku kayak nyepeng kulo kan bondo nyong diatur lagi yang ngarepe Sunan Bonang bikunyuk gue lembok iyo saya perintah ki wong bener apa wong salah. Piko yo panjenengan niku wali lho, wali. Wali kang pinunjuk niku Sunan Kalijaga, Den. Lah mbok lungguh dhisik. Lungguh ora kok bokonge dhewe kok. Apa jengkel-jengkel kok lungguh apane? Nyang kejengkel kuwi arep jane mangan pun aku kok. Sampeyan kok jan. Semangga. Jenengan mriki dipunutus karo Sunan Bonang. Nggih napa? Pancen bener nus. Nah iyalah kok mokir. Nyora kenor ora kenor kok. Jenengan kok. Kenyepeng kula percuma. Menawi kula ngajeni karo sampean monggo.
Lah dong, aku mikir ah. Apa sih? Lho. Karo pendarane kok malang kerik, apa anggapmu aku arep jengkel karo kowe apa? Pripun? Aku iki ora arep jengkel karo kowe. Lah ora jengkel kok mrene? Mergo aku kawutus kelawan guruku kudu kepethuk marang kowe, Nus. Sampeyane? Iya, diperintah karo kono. Ya kon ketemunya. Iya, Kakak. Nah, niku ora cedho jenengan badhe nesu kalih kula. Lah pambukane wong gelut iku kudu nesu dhisik. Mbon. Sakniki jenengan nesu wong gelut karo sanes ayo. Ayo, gelut ayo. Ayo. Jengkel sama jengkel lho. Sampeyan kok apa sih? Lah wonge mlebok ya mikir. Kula niku ngomong sampeyan niku awet cilik kapan kaya kae. Tak emong kaya kedo kenyong kaya iki ora pengane ora apa. Lah mbok ya teneling wong mikiling kowe kaya kuwi. Karo sik ngomong kuwi eling. Sampeyan saka Tuban, awet cilik minggat saka Tuban bareng karo nyong. Terus ngoyo woro kaya kae. Ora tau duwe-duwit. Terus mlebu ngalas, jenengan dadi brandal jenenge Brandal Lokajaya ya karo aku. Nang jero ngalas penggawane begal, ngeco lan sak panunggalane. Bareng sampean dadi wali seneng koyo iki, ora eling karo aku. Wah. Wong iki lambok eling, nyong duwe kentek koyo iki, lambok milu-milu ora apa prinsip. Kok malah disalahke, salahe nyong kon ngendi mbok wong eling semono. Engke mutan apa ora? Saman ora duwe dhuwit ayam tak dol. Jajal. Kuwi ora aku melas-melas karo pendoro. Melas-melas karo momongan, sama ditundung sange Tuban ya apa ora? Jajal. Nang alas penggawane begal karo nyong. Dadi brandal jenenge Brandal Lokajaya bareng karo aku. Terus ketemu Sunan Bonang, sama Sunan Bonang dindek ya apa ora? Sampeyan njot karo wong njot. Lah mbok iya ana iling-ilinge kowe kaya kowe lho. Pejane kowe lho. Ya Allah ribut. Kowe cungure kowe nek teng kerlip apa but kowe. Jan potongane kowe jan potongane kemayu but kowe. Ya Allah. Iki kaya belakone aku gelut karo Sunan Kalijaga kaya iki lho. Nggih Mang Siborong pancen. Wes. Monggo. Sakniki mboten wonten pendoro kalih kawula. Sakniki mungsuh. Mbon. Wes, mungsuh. Mungsuh niku mboten wonten mungsuh melas. Nek ora mateni mati dhewe. Wes mungsuh kok. Anggep aku ki mrene arep ngopo? Badhe nyekel kula. Sanus pripun iki ngene yo Kakang sampeyan kudu manut marang aku. Lah manuti manut kepripun? Manut kepripun nyokon pranan apa? Ya wegar ah. Apa pentung marane ula apa? Jajal. Lah wong aku arep digawe cilaka kok sampean kudu manut lah kepriye? Iki ngene yo Kakang. Yen sampeyan iki ora manut marang aku Nus, anggunmu duwe karep ora bakal dadi Kakang. Nek kula mboten marang kare sampean, anggen kula mbangun praja mboten dadi, ora dadi. Lah bisane dadi priye? Sampean kudu manut marang aku. Oh, manut karo sampean? Iya. Iki wali lho iki. Iki ngendikane wali sekecap tinuku sewu. Iya, Nus, iku temenan Kakang. Anggun membangun projo iki dadi Nus, iki kudu ana sarana kang mok lakoni Kakang. Lah sarane apa? Sampeyan manuto marang aku ndak aturake ning alasaning Rama Sunan Bonang. Ing kono Kakang. Mula bukane anggun membangun projo bakal bisa dadi lan kabeh para wali kenyeng kuyung anggun membangun projo Kakang. Lah nek ora kaya kuwi kan kepiye? Tekan om besok kowe duwe karep yen wali ora nyengkuyung ora bakal dadi anggonmu gawe projo. Mula saka iku Kakang, wong bangun iki supaya ben dadi kudu akur antarané siji kelawan sijine, ning kudu ana sarana kang mok lakoni.
ayu kue manut marang aku ndak aturake ning ngarsaning Rama Sunan ing kono mulebukane anggonmu bakal bangun dadi nus yen ora sarana kuwi mok lakoni kakang ora bakal dadi anggonmu bangun canus iki nek kaya kuwi kan kebrise kuwi ya aduh dadi nggone nyong bangun praja ku saranane nyong kudu kaya kuwi ta iya kakang dan aku nang kono dipateni brise. Ora ora dadi sisan iki napa? Ngidepi dadi. Yen kowe mati dipateni karo wali kakang, aku sing sabiyantu karo kowe. Yen kowe mati sore, aku mati esuk. Yen kowe dipateni esuk, Sunan Kalijaga mati sore. Yen kowe digawe lara kelawan kabeh para wali Sunan Kalijaga kang sabiyantu, ngerti kowe? Ing pengajap aku pengin bantu karo kowe supaya amprih anggone bangun dadi sarana iki kudu mok lakoni nus. Yen ora mok lakoni ora bakal dadi anggone bangun mergo wali ora sarujuk anggone bangun kakang. Yo tak pikir-pikir kok bener iki. Iku temenan apa? Kowe percaya karo Sunan Kalijaga apa ora? Ya percaya tapi sampean nanggep risih wong kang belane kono kok. Lahir aku melu kono ning batin aku nyengkuyung marang kowe mbela karo kowe nus pedah apa canus bangun Sunan Kalijaga ora mbela dianggep aku iki ora ngerti marang labuh labeting liyan nus kowe iki labuh labetmu marang aku gedhe kakang aku mong kowe nganti aku dadi wali kaya ngene ya tansah bareng karo kowe ya nus kowe anuta karo aku yen kowe digawe lara wong aku melu lara digawe wirang aku melu wirang nus kowe manuta karo aku anggon mbangun mendadi ya nus nggih mbon iki ketemenan apa den iya nggih nyon aku kelingan kelingan sing ora-ora kelingan aku begal ben karo pendaraku nalika dadi brandal. Biyen donge tak begal bakal lentek jebule seri. Seri gendong cetheng. Aku jebule seri kae sinden tak colake. Ayo, terus ana wong maning nggawa tas, yuzun. Ah, cukup kabeh ngerti kae penjahat. Men ora. Canus, nun. Saiki pikiran kakang. Sarana iki mok lakoni apa ora? Yen sarana iki mok lakoni, kowe bakal bangun dadi. Yen ora manut marang aku ora bakal dadi anggonmu bangun. Oh kaya kowe iki wis. Iya. Nene kok rasa estu. Sunan Kalijaga goroh kanggo gawe apa? Nggih. Kulo tak pamit karo bojo ra karo anak bojo nek nyong rono. Bodho-bodho nyong mati iki karo meneh sedekah kowe kaya kowe. Ya wis masa bodho kowe. Lah iki kaya kiye lho kok kandha mbakmu. Bapak ditimbali Sunan Kalijaga kowe kaya kowe lho kok. Lajeng kula nderek Rama aja. Mengko nek nyong nang kono dipopruk. Kuwi kuwi mung sarana lho ngerti kowe. Lah bapakne nyong mati sing belane Sunan Kalijaga. Kowe kaya kowe nyong mati sore kono mati esuk lho. Oh makaten nek nyong lara kono melu lara kono lah nek nyong mati kono meneng bae boleh tak tarike karo kok geger kowe ya mungkin ini sing ngomong pusing-pusing ngomong angel kok serah kalap kowe nggih menawi tetelo makaten kula nderek kersa paduka Kanjeng Rama canus pripun ayunus ndak sewanake ning ngarsane Kanjeng Rama Sunan iki sarana anggon mbangun dadi. Oh ngaten. Iya, nggih. Menawi ngaten kula nemu nderek kersa paduka. Ning jenengan kudu mbela kalih kula. Sunan Kalijaga ora bakal cidro ing janji kakang. Yen aku mesti bakal sabiyantu marang sampeyan. Aja nganti sampeyan temekane pati dipateni dening wali. Sampeyan aja kaya kuwi. Ngaten. Amergi napa, Den? Sinten lepat dening wali menika badhe dipun pidana ya nek dipidana lara dipateni jajal Siti Jenar mati dipateni wali
dadi wali ku nek wis midono karo wong liya dianggep jongkeng kami bawan iki cok pidono pati ning ana Sunan Kalijaga. Aja kuwatir Kakang, ora bakal kowe temekaning pati, aku ora wis seca karo kowe. Yen sampean mati sore Sunan Kalijaga mati esuk ngerti aku bakal sabiyantu karo sampean temenan Kakang. Uripku tak nggo bantu kowe anggo mbangun men dadi. Iya ra. Niku temenan nggih, Den. Temenan aja kuwi. Nggih, pun. Lha menno karo simak menno. Nyong pamitno kaya kuwi ya. Wis tenang. Ayunus, kowe ndak sowanake ning ngarsaning Rama Sunan. Nggih, suwawi kula dherekaken nggih, Den. Ayo Kakang gendeng asto marang aku nggih. Tumengal alampuh perang lampu perang kang sami angendali leletik pileting godo dan nyangkung sangen cang medu percaya apa ora kuwi. Yen Sunan Kalijaga sing nimbali Canus mesti gelem. Nah. Sunan Kalijaga wonten ingkang dawuh Rama ngaturake gunging panuwun si Bapa Yongkir. Nah iku sing tak karepake Canus kudu sowan ning ngarepanku. Nah. Inggih Rama, menawi mekaten lepat kula nyuwun pangapunten Rama. Iya, ora apa-apa. Canus kon maju rene. Maju rono nus. Ngene po sih ora sampean kon maju mrono. Lah sing pentas sapa? Rama Sunan Bonang. Nggih. Iki nek nyong mati sore sampean isuk lho. Aja kuwatir, nggih. Nek nyong digawe lara sampean kudu lara. Iya tak belani, nggih. Mengko ra ora. Sunan Kalijaga ora bakal cidra, Nus. Mengko kelalen. Ora. Temenan apa? Iya.
Dengan pelalan yang ngerak. Udah berak. Masuk lalan. Orang nus. Mungkin. Canus. Nun. Gini aku kok bisa. Neng tengah-tengah yang wali. Mlekidi kowe. Kowe wong sing bakal gawe cilakane kabeh para wali songo kowe. Jebul aku ngopeni kowe iki percuma anggur bakal gula wentah marang kowe. Kowe gawe wirange kabeh para kadang-kadang wali. He, Sunan Kudus wonten dawuh. Sadurunge temeka ana ing Cirebon kasultanane ngasane kadangmu tuwa. Canus ajaran luwih dhisik. Nggih, wah mati dari ngaku nus kowe. Ayo, arek aku kowe. Loh, kok ngaten menika kados pundi Rama kowe sanu to? Anut marang si bapa kowe. Nggih, menawi ngaten kula mboten nderek-nderek Rama. Rayah luwih dhisik canus, ploro dhisik. Murang toto gawe wirang ing kabeh para kadang wali. Masa mati urak. Ayo. Sembrono banget. Kuwanen kelawan aku kowe. Saiki kowe wis manut krawas Sunan Kalijaga ya malso kowe. Ora bak males. Kurang ajar. Ayo. Nalika semono kaki canus dipun ajar sedaya para wali ngantos ngawontenaken pangawi bawa pangawi bawanipun seto samirono seto pintu samirono barat-barat yang pitung perkara topan tali mawar persondo lan ulur minggah wontene pertapan gunung jati ilingo kiai seh jambu karang. Lho kok kaya ngono tumindak kowe kabeh para wali kuwi luput. Sanus, aku kan bantu marang kowe. Mas Bodo katon linang linduna murup sasangga go menyar mangrenggo ya mas mangrenggo rumeng puri mangken tanpa sire bu mas e sak menika kaki canus ilang tanpa karana. Kula tibane aji petak ambyah gelap saya bu canus lebur tanpa dadi paman. Iya. Aku nyumurupi canus mau ajar marang kowe lah mleki dikira mau. Saiki canus ora duwe daya ilang kramate mau tibane aji. Petak ambyah gelap saya bu lebur kaki canus ning papan kene nggih. Mila sak menika semoga kula aturi matur wonten ngasanipun Raka Sunan Gunung Jati. Iya.
Eh, Sunan Gunung Jati, canos temekane pati wis ora ana kang ganggu gawe marang sira kulo. Pandita kinarya wangsit nyebarno ilmu. Nyebarno ilmu kang sanyata. Pindha gombang sapa madu sarining taman. Oh. Iki ana wong tuwa bungkuk kaya kowe kok ganggu karo nyong iki, Bang. Hei, Mbah. Nang apa, Nus? Ngerti nyong. Aku yo ngerti karo kowe. Kowe iki rak canus bojone dak ana wong candi areng. Iku ana-ana iki, Bang. Niku jan-jane jenengan niku sinten, Mbah? Jenengan sinten? Apa kowe ora ngerti karo aku? Mboten. Aku iki kiai seh jambu karang. Lah kok wis prekungkuk? Wong kuwi nek saya tuwa ya saya temungkul kaya ngene, emoh nyawang karo gebiaring sleret. Alah ora ngandel. Sing enong kaya kepo blekiti sih kok. Karane opo? Sing enong wae duwe-duwe sithik ora kok berenang omah, Mbah, turut warung. Ki wong tuwa saiki wis kaya kuwi. Cok ana sing mendem napa? Sampeyan kok jan. Oh. Ora bakal weruh gebyaring sleret, sleret-sleret apane. Sampeyan Mbah Kiai Syekh Jambu Karang? Iya, Nus. Oh. Niku temenan apa, Mbah? Iya. Jajal. Nyong bojone sapa? Daona. Iya apa ora? Lah kula tiyang pundi? Pertapan Gunung Gundul wektu iki kowe mbangun praja diwurungake dening kabeh wali iya apa ora? Oh, ya bener iki, Bang. Terus jenengan Mbah Jambu Karang, Mbah? Iya. Kowe arep digawe loro karo wali, aku ora nrimo, Nus. Ing semu aku ki sabiyantu karo kowe. Aja kuwatir, mendadi anggonmu mbangun praja tak belani aku, ngerti kowe? Kowe temenan apa, Mbah? Jira. Niku saestu, Mbah. Iya, nggih. Lah wong wali sing sepuh ben bantu kok. Apa sih? Tok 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 kok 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 kok.
sing tuk-tuk ni sepatu but lah sing kukuk apa? Lah iya nggih menapa ngeten matur nuwun nggih Mbah iya Nus nggih lah dak onae apa ora geger kowe diajar wali yo mbuh Mbah nyunggi tampah turut dalan burau oh kaya ngono nggih mongko Mbah nyong nak karo dak onae saya suwi saya melas lah mongko nang ketiluru duit napa saiki Mbah oh saiki nggih ngerti nyambut gawe luru penghasilan lah nyambut gawe nang endi Nus mbuh mangate nek bengi Mbah nang pabrik mboten dodol bakso mboten lah ngopo mbuh kok nyebute bar magrib meter nang perapatan dhuwit terus bar subuh metuk nang perapatan dhuwit nyung bae 50 ku gawe ning warung kaya kuwi Mbah oh wis ketiluru kaya empun lah mok pawiti apa alah pawitan dhuwit ya ora Mbah paling tak utangake slono ngon kajine utangake kelambi cilik terus tas cilik sandal jenggrek kacamata terus kloso lah kok ana kloso napa enggak mbah sampean kok wis butuhe ra nyong ra wene 50 butuhe ya wis Nus aku arep bantu karo kowe ning kowe kudu nyeneng-nyenengake aku dhisik nyeneng-nyenengake jenengan iya lah senenge nyenengake pripun Mbah nonton film apa? Ora. Aku iki wong tuwa, rabuken atiku supaya ben awet urip ngerti kowe. Lah rabuke ati kuwi kudu kanthi seneng-seneng Nus, ngerti kowe. Oh, ngaten Mbah. Iya. Lah kesane simbah pripun? Jajal kowe uru-uru sing kepenak supaya ben seneng atiku ben awet urip Nus. Oh, paling kaya kudu kok gebrek. Nggih. Niku jenengan bantu saestu kalih kula Mbah, temenan tak bantu. Aja kuwatir men dadi anggon mbangun praja ning aku bantunen. Ben seneng atiku supaya anggonku bantu marang kowe ora tidho-tidho. Nggih. He bocah-bocah. Simbah njaluk diuru-uru uru-urake. Hah? Kuwi lampu padange sithik lampune. Nah, kuwi kaya ngono. Uru-uru sing kepenak simbah ben seneng penggalihe kuwi kaya kuwi bengok. Amarga wong kesenian ki perlu men do awet urip, men seneng atine kaya kuwi ya. Ya. Karo ki wedake didendeni, ya. Didendeni. Aja kaya ribut wis pupurane kaya kuwi, nggon abang-abange kakehan kaya wong cethoti wong. Kuwi nek pas abang-abang kon kene kuwi sing anu beng. Kaya cethoti wong. Ayo. Preso pre. Ajal kowe tangi dudang wong tuwa kok kaya kiyong. Ya. Ya, tangi yo, tangi nah. Iki simbah njaluk diura-urake sing alus-alus no. Nggih, gusane umat. Murang tata mirangake kelawan Sunan Giri. Engger bocah bagus semurupa. Ojo gleleng-geleng mesem-mesem kowe bisa ngegandang marang aku. Leno ayuh nyoto plawira jaying palugun tampan ana tombakku. Tak jojro tombak ora petil-petilan tak guruni kowe ngger. Aja mosabyantu kelawan kakin sanus. Klekon temekane pati kowe. Ayo tibak nomburi kene aja kakan wuwus. Madhep. Thank you.
monggo Kang Mas kula aturi matur wonten ngarsanipun Paman Sunan Bonang kemawon. Menawi panjenengan lan kula mboten matur wonten ngarsanipun Paman Sunan Bonang badhe nandhang wirang Kang Mas. Duh. Wirang kepriye? Niki bocah paparanganipun anggegirisi. Cat katon cat ilang kados dudu manungsa lumrah Kakang. Melo saking menika Kang Mas, sumangga kula aturi matur wonten ngarsanipun Kakang. Sedaya para kadang-kadang wali ora Sunan Kudus mung perang karo bocah kaya ngono ora bakal mundur sak jangkah. Kowe wae sing sepele nalarmu. Sawangen kadangmu tuwa Sunan Kudus rasakno nggih juwing-juwing pandamu. Rawi putra kalah jroning rananggana ora nyono ora nglegewa bener pangandikaning Si Adi Sunan Giri ya mangkene bakal tak aturake ning ngarsaning Paman Sunan Bonang. Aduh paman ketiwasan ingkang putra paman Marto Pendito Noto Walimpas Ring Sunyatane Nyatani Rokriani Pun Sang Watu Putih
Sunan Kudus ngir, kowe mlayu-mlayu kaya pucuk dentloro ngake ana apa? Aduh paman, kuwirangan kula paman lho. Kuwirangan ning apa? Duk nalika semanten, pangira kula kakit Canus menika sampun dumugi ning pejah. Ning nyatanipun Canus mboten pejah, paman lho. Canus durung mati nggih. Masa iya. Nalika semana kuwi ilang tanpa karana kakit Canus. Ora kena kapikut layoning Canus, paduh mangketul mangke. Jebul Canus menika ngical, anggenipun icaling Canus menika ngupadi kelawan muridipun. Ingkang sabiyantu kelawan piyambak minus saking menika paman. Wekdal sak menika, muridipun Canus boten narimaken, Canus dipun pinilara sedaya para wali minus saking menika paman. Bab menika kula caosaken dhateng Kanjeng Paman, kula rembak ngantos suloyo ing rembak dados Pancakara. Perang tanding lama sedaya para kadang-kadang kula antawisipun kula kelawan Yayi Mas Sunan Giri. Asoroyodanipun mamerake kadek dayaning muriting Canus mila saking menika iya Paman. Bab menika ndak pasaken kelawan Kanjeng Paman Sunan Benang. Kaya ngono nggih inggih. Layen kaya mangkono iki tan liyaning Sunan Kalijaga ora ana. Kowe lungguh ning mburi kene Sunan Kali ndak undang ning papan kene tole. Sowan Rama Sunan, sungkem ing pangabekti kula ingkang katur. Tak tampa sembah memarang si kaki yo nggir yo. Awula nuwun. Wonten wigatos ingkang menapa Rama paduka kersa amiji kelawan ingkang putra. Sunan Kalijaga, wonten ingkang adhawuh. Kowe ngerti ana Canus nggawa murite ngamuk maneh karo murid murid kulan kabeh poro kadang-kadangmu. Loh, Canus menika rak yektosipun sampun pejah, dipun pejahi kelawan kadang kula Sunan Kudus. Dipun dawai mawi petak ambiah gelap sewu Rama. Dimas, ning nyatane Canus ana sing bebantu, ana sing belok, ngerti kowe. Canus bisa urip maneh. Kowe yen ora percaya tilik ana mana. Lajeng kersanipun kaki Canus wonten menapa? Canus kepingin malesake larane mikaya ngono. Murid-murid Canus padha ora nrimo nggir, mula saka iku kulub Sunan Kali. Pangamu ing murid Canus kadangmu Sunan Kudus kelawan Sunan Giri ora bisa sak biantu nggir, ora bisa nyingkirake murid Canus mula saka iku kulub. Yen ora sira kang maju jaya ora bakal kapikut. Lan Canus ora semingkir saka papan kene ngerti. Lho. Terusipun mangke menawi Canus dumugi ning pejah badhe tentrem ing Cirebon Kasultanan. Nyatanipun ngaten menika lajeng kados pundi Kanjeng Rama? Sunan Kali wonten ingkang adhawuh iki ngene. Sira ndak utus marang ingkang Rama mangkatok. Yep. Mangkatok. Majuwa temonono petono muriting kaki Canus. Nggih menawi kula mangke saged unggul jurit kula. Lajeng mangke menawi kula menika kawon kados pundi ora. Aku percaya karo Sunan Kalijaga yen Sunan Kalijaga mesti bakal unggul jurite perang tanding karo muriting Canus. Ngerti? Canus ora bakal biyantu mergo Canus yen karo sliramu iki melas kejaba kowe iki Pendoro. Oh mekaten Kanjeng Rama. Iya.
Nggih menawi kula unggul juritipun kula nggih namung nderek kersa paduka. Menawi ngeten kula nyuwun tambahing pangestu petuk ana murid ing kakek canus girta bagus. Sembah bekti kula ingkang katun rama. Tak dongake ben unggul juritmu. Kawula nuwun rama. Mesti bakal kepikut, Ngir. Pemekaten paman, ya ayo diuntap saka kaduan. Di Pol Marto Pendito Notowo Wolim Pasring Sunyatane Opo yu kabeh poro kadang-kadangku ki ora teliti wong genah bocah kaya ngene kok yu ngaku yene ki muridi canus kok yu percaya ngono Raden bocah bagus ana wigati apa? Gurumu nang endi? Guruku sapa? Canus ning endi Canus? Kiai nang apa lho? Wonten tiyang takon dhateng panjenengan Kiai, penrunge wis bar. Pupruken kuwi lho iki wong kuwi, pupruken sisan kuwi apa? Mrene Anus kuwi mrene. Ndun, mrene. Lah wonge kaya ngapa wonge? Kula aturi mriki Kiai. Sing ulah kok sing aja gugup sinang apa. Wong iki, Pak. None nggih menika Kiai lungguh kene. Pripun? Lungguh kene mangke riyin. Perkara lungguh gampang aku tak takon tanggung jawab sampean. Ayo. Wau jenengan tanggung jawab kali kula. Nggih napa? Kula anut karo sampean. Nus, nek ana apa-apa nek kowe sing tanggung jawab aku, Nus. Nek kowe mati, sesuk aku sore mati. Yen kowe lara sore aku lara esuk, yen kowe diajar karo wong esuk nyung diajar wong sore. Buktine ndi? Eh. Kesiap iki, cocok ya kowe ra. Sampeyan jebule wali sing ora tanggung jawab sampeyan kok. Sampeyan kok. Lah sing diploro ki sapa? Sing mati sapa, sing wirang sapa? Rumangsaku. Sing mirangake kabeh para kadang-kadangku ki kowe ora malah kowe sing digawe lara kuwi ora. Kapan kowe digawe lara karo wali? Iki rak kanggo gawe sarana, anggonmu mbangun praja ki ben dadi sarana kang kaya ngene, aku rak matur kaya ngono karo kowe. Kapan kowe diploro karo wali? Diajar karo wali kowe kapan? Lah mau kae ayo. Rak yo ana ingkang bantu iku sarana Nus. Kowe dibantu kelawan Eyang Jambu Karang iya apa ora? Yen nganti kowe ora diajar kelawan wali, ora kelakon Eyang Jambu Karang kuwi sabyan tutur metu metokake marang kowe, iya apa ora? Iku rak yo sabab tingkah pakartiku kowe bisa ketemu kelawan Eyang Jambu Karang. Piye kaya ngono, Kakang?
kowe saiki wis nemu bala telu, aku Eyang Jambu Karang lan kowe. Ngerti kowe? Tak pikir-pikir ya bener iki ya. Tak pikir-pikir bener iki, Bang. Lha iki ngan nyong kebersihke nek kaya kiye. Apane? Lah ya kula niku kepripun nek kaya kiye? Ya wis kedukno anggonmu ngamuk. Lah sing teko sampean mrene, apa kon ngamuk sampean, nyong? Yen kowe kejem amuk enos, mangsa bodho kowe. Lah nek ora ngamuk sampean, terus sampean ya nyekenyong ra? Ya apa ora? Sampean ra diperintah karo guru jenengan. Kae canus karo murid cekelen Sunan Kalijaga. Nek kowe mesti bisa kaya kowe. Kenapa mboten? Ya iya. Nah, ra kaya kowe. Saiki gelut saiki. Wis. Sing menang jenengan apa murid kula? Kuwi sapa, Kakang? Murid kula. Arane Syekh Kiai Brandal Santri. Kuwi sabuk. Sabukmu ingkang kacipta dening Eyang Jambu Karang. Aku ngerti. Rak kabeh para kadang-kadang kowe ingkang kurang teliti, anggone nyawang ora kanthi mripat batin, ngerti kowe? Nguguhardane kamurkan, najan to wong kang sekti kaya ngapa, yen murka kasektene kowe ilang, kawruwe babar pisan gabar, ngerti kowe? Wong sabuk dicipta karo Eyang Jambu Karang kok muni muridmu apane kowe aja ngapusi karo aku kowe. Kuwi sabukmu ya apa ora? Kok ngapusi Sunan Kalijaga kowe potongan ngawur. Moko ah. Karo iki wong sisi kurang ora diapusi iki wong. San ora kena diapusi. Ya meneh sinden kowe tumpukan kandhi. Dono sing kaya kiye. Arep medun-meduno kok sih ora ngurus aku saiki. Wis mana do mudun mana? Wis mana? Gegerak kerja mene. Canus, pripun? Saiki njur priye? Masa bodho sampean? Ora. Aku anut karo kowe. Lah anute kepriye? Anute kepriye kok? Ah. Lah wong sampean diperintah karo guru yo kudu aja nganti jenenge nglirepake dawuhe guru dilakoni perintahe guru kowe. Dilakoni gelut karep murid kula. Yen aku kon gelut karo sabuk tanpa guna, Kakang, moh aku. Lah kan kepisine kaya kuwi. Wis perkara iki aku ora melu-melu, Kakang. Mangsa bodho kowe. Temenan? Iya. Yen mengko kabeh para kadang-kadang kowe sarujuk anggonmu mbangun praja, aku bakal metuki marang kowe. Lah sampean arep marang endi? Aku tak semingkir sawitara. Nah, cara nyong yo. Isin cara nyong, cara kono yo mbuh. Iki kaya dene jago tarung, isik nang cangkingan wis kalah. Urung nganti klubruk-klubruk sampean wis kalah sampean. Jajal ayo kalah menang ya contur contur. Gelut kareh muridku lho. Ya. Aku moh nek panasi kowe kaya ngono kuwi tukang manasi wong. Ya ora panas ora adem. Ki nek kaya jago mono kuwi jago tarung urung nganti berbet isih nang cangkingan kuwi mlayu kaya kuwi. Aku padhake jago ngawur kowe. Iki kuwi rek kanggo sarana ketinus kowe. Saranane anggonmu bakal bangun praja dadi kaya ngene. Wis masa bodho, petuk ana Kanjeng Rama Sunan Bonang. Lah mengko sampean dipaidu. Yen mengko aku dipaidu, tak rewang-rewangi ndongeng kowe. Temenan? Ya nggih, pun. Tak ugemi lho jenengan. Wis. Monggo. Kersa jenengan pripun? Aku tak semingkir petuk ana guruku Kakang. Nggih. Kae Sunan Bonang petuk ana matur nuwun.
yana marek marekan dilira kaya wong wis wana. Iki ana bocah bagus kang temeka ning arepanku sapa nggir? Yen kowe takon kelawan aku Syekh Kiai Brandal Santri. Syekh Kiai Brandal Santri, iya. Aku murid Kaki Canus. Endi sing jeneng Sunan Bonang bakal tak kethok gulune? Aku ora nrimo. Guruku kanggo gawe pengewane wan ana ing ngarsane kabeh para wali songo ayuh. Endi Sunan Bonang ndak patenane pisan. Lho. Mengko dhisik. Syekh Kiai Brandal Santri apa? Kowe kepingin ketemu karo Sunan Bonang? Iya. Semurup pungkir, Sunan Bonang kuwi aku. Dadi Sunan Bonang ki kowe. Iya. Ayo temungkulo Sunan Bonang tak ketok gulumu. Ketok bener. Ditukul buat gulune. Ayo. Wis. Ketok tol buat balange buang. Klebruk men modar ora. Murid Canus. Kalah karo sampean tak cemplungake kalen. Apa sih? Ayo, Mbah. Lawan murid kula. Ciluk. Kowe kok sembarangan kowe. Anggep mopo sih kowe? Syekh Kiai Brandal Santri apa? Kowe sabiyantu karo wong kang ora bener kowe. Wong kang kaya ora arep njongkeng kawibawane kabeh para wali. Saiki manut marang aku. Sing mok karepake piye? Kowe ora kena sabiyantu kelawan Canus, ora peduli. Saiki kowe temungkuluh, ora gelem temungkuluh tak rudha pare beksa. Wahni perang tandhing karo Sunan Bonang sing tak wedeni katon apamu, kelakon ora nganti kemlawe tanganku lebur kowe ngger. Iki ana wali siji nanging kok ya sekti temen kiai. Ditempiling mesem gumuyu beda karo wali-wali liyane kiai. Oh, ya memper kae Sunan Bonang. Sunan Bonang kuwi wali kang pinunjul sekti mandraguna, kok kaya kuwi lung ngerti kowe. Oh, ngono kiai. Ha iya. Ning senajan to kae sekti mandraguna, kae biyen ki sing ngomong aku. Ngerti kowe? Kae kuwi wali putrane Kanjeng Sunan Ampel ing Ampel Denta Surabaya. Ngerti kowe? Kuwi Sunan Bonang, ngono. Sunan Bonang kuwi duwe adi jenenge Sunan Derajat. Ngerti kowe? Oh, mekaten. Ya, yuk sing ngomong aku.
Lah nek mung kowe tok maju yo ora bakal kowe menang yo kudune yo tak lunturi ilmuku ngono lho. Lah kersane jenengan pripun? Tak sebul bun-bunanmu. Kalah karo seneng budak percuma canes urip, ngerti? Bismillahirrahmanirrahim niat ingsun bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, bismillah, bismillah, bismillahirrahmanirrahim, bismillah. Kok bismillah terus? Umut-umut liyane ora kena krungu wae, ndak gabar ngerti kowe. Maju. Oh mekaten Kiai, iya. Nek kurang mandi nyah ki batu cukur. Bisa kok. Iki pring petruk, iki pring petruk. Iki katimbah coyo iki pring petruk. Disak, disak. Nah, iku disak iki. Nah. Oke. Iki penjalin petruk iki nah iki. Nah, iki. Iki keris ngadeg komplit nang ngono kabeh. Oh mekaten Kiai, iya. Kowe tak sebul aku kok nganti kalah karo Sunan Bonang percuma. Ngaturake gunging panuwun Kiai. Sojo mamerake kelawan murid. Iki bocah ora kena disuwawa anggone paprangan ya. Yen kaya mangkono ngger semurupa. Wali kurang apa? Kalah prajurit menungso, prajurit pusaka. Golok cabang maju rene golok cabang kowe. Sabar, ndadekno ing kawuninganmu ya golo sabar. Iki ana wong kang mirangake kabeh para wali tan liya pawonganing wali ora ana ya iku Kaki Canus. Mula saka iku golo sabar, aku tulungana Canus sak murid e paten ana supaya ben temekane pati golo sabar. Ayo mati nus kowe. Kanggo gawe aku kejem karo kowe ya. Kiai panjenengan ngendelake kula wonten papan mriki Kiai. Sabar, sabar. Iki sing maju dudu prajurit menungso ngerti kowe. Lajeng ingkang majeng menika sinten Kiai? Lagi ngene tak kandhene lho ya. Wali kuwi duwe prajurit ning ora mau manungso tok. Gaman-gaman kuwi ya prajuriting wali. Prajurit pusaka. Nah, ngerti kowe. Pusakane wali iki bebayani ngger ora dicegeli maju perang dhewe antarane Kiai Golok Cabang, Kopiah Wareng, Dadung Batok, Payung Tunggul Naga lan liya-liyane.
kuwi bisa maju perang dhewe-dhewe, kuwi prajurit pusaka. Oh mekaten Kiai. Lalat jengkesanipun panjenengan dus pundi? Lah saiki ngene, aku tak angger mburine kowe kono ben aja nganti wani karo kowe. Inggih menawi tetelo mekaten namung nderek kesa paduka Kiai. Ya. Wonten lameng agengipun sak menten menika lambang napa Kiai? Kuwi jenenge golok cabang. Kula menika mireng golok cabang menika ambane kalih nyari dawane rong kilan. Kok sak menten agengipun? Lha iki kaya ki lho ngerti kowe. Kuwi kramating pusaka-pusaka wali iki kaya kuwi. Golok cabang iki ya bener ambane rong nyari dawane rong kilan. Tapi nek dilolos karo sing duwe, dilus-lus-lus, golok cabang, aku njaluk tulung karo kowe dilus-lus-lus, susu bedudut-bedudut, mangkleh sak godhong gedhang, kaya kowe ngerti kowe. Kuwi kramate wali. Duwe pusaka kang ampuh kaya kuwi lho. Ya ora Sri. Cari Sri mbuh, cari Romi. Sora karo-karuan. Nah, kuwi jenenge golok cabang, Gir. Okae golok cabang Kiai, yo. Wis. Yen golok cabang kejem maju kowe. Ayo golok cabang. Kowe najan to pusaka dudu gawean menungso. Gaweane sing gawe urip kowe kudu weruh sakjroning winarak. Yen kowe tega marang aku salah patenono. Ayo sisan karo muridku. Ayo golok cabang aku patenono. Aku sabiyantu kelawan guruku golok cabang. Yen aku iki luput ing ndang gage patenono golok cabang. Mundur Kiai, mesti mundur rawani. Darani kek. Yen kowe tega karo aku bang golok cabang, masa bodoh. Upamane karo nyomok kejem ketungane. Eh, ngawur kowe. Aku ki canos bang canos. Aja ngawur kowe. Darane apa kowe? Apa kowe pangling karo nyong kowe? Sembarangan kowe. Hus. Kok bergigah bergigih. Potongane kok. Angger jamene kok bergigah bergigih kaya kok nang terus gedhi kaya kae. Potongane jan. Karo kok klecam, klecam kuwi nang apa ngono. Karo kok kimutane sing ora-ora. Jan ora karo-karuan. Karo kasih turna sedang ngegongnya bojo apa uang ya meneh kuwi ngesuk-ngesuk panen ki panggungnya nanggi turun lho nggih gawe nabu janji ngesuk turunin aku nak siram wedang temen-temen ini kan ini tau ngesuk kan keturunan panggung siram wedang nanti panggung kok panggung nggih turun kalau bojo ayuh golok cabang aku patenono. Yen kowe kejem aku kelawan guruku masa bodho, yen ora kejem semingkir. Ya ora kejem, ora kejem ra. Ngaturake gunging panuwun. Saben-saben kowe ndak utus ora tau mindo gaweni yen kowe mangkat perang mesti mungsuhe mati. Lho. Golok cabang, saben-saben kowe matene mungsuh ora ketang getih sak tetes daging sak pedhil kowe nggawa bukti. Nanging barang kowe maju jaya saiki kowe kok ora nggawa bukti apa-apa golok cabang. Jan-jane kowe wani karo mungsuh apa ora?
yen wani kowe mandheka yen ora kowe semingkira golok cabang. Welayen kaya mangkene mbebayani banget. Yah, aku ndak njaluk tulung kelawan kadangku tuwa. Duh, Kakang Jambu Karang, aku ketiwasan, Kakang. Panduluku iki kadangku nom Sunan Bonang wonten ingkang adawuh Kakang Kiai Syekh Jambu Karang. Pratamu lungguh kang prayoga yodi inggih ngaturaken gunging panuwun Kakang. Sowan kula namung ngaturaken sungguming pangabekti kula ingkang katur Kakang. Iya tak tampa tangan loro gawe bunga ngatiku yodi ya. Kok ya janur gunung dina iki kowe sowan ana ing pertapan Gunung Jati. Yah padha slamet siramu. Aduh Kakang ketiwasan. Lho. Ketiwasan ning apa? Wekdal sak menika anggen kula sowan wonten ngasa paduka Kakang Kiai Jambu Karang kula badhe nyuwun tulung Kakang. Sauger aku bisa nulungi tak tulungi. Apa Kang mok karepake di wekdal sak menika sedaya para kadang walin samiya nandhang wirang amargi polah gawenipun Kaki Canus. Kabeh para wali kuwirangan sebab tingkah pakartining Canus inggih. Lah Canus duwe karep apa, duwe karti apa Canus? Wekdal sak menika Canus ngaya wara sak kepenakipun piyambak badhe jongkeng kawibawan ngembari marang panguwasa ing Cirebon Kasultanan Kakang. Canus jebul kepingin dipun sembah-sembah dene kabeh para wali songo. Kuwi Canus kaya ngono. Inggih. Lah rumangsaku Canus kuwi wong kang loman. Wong ingkang ora bakal ngganggu marang katentreman liyan. Lah iki ngene upamane kok ya temenan di. Kuwi Canus ngopo? Wekdal sak menika Kaki Canus bangun praja. Bangun praja? Iya, weh lah kok pinter temen Canus. Kok tembeki orang gelayap apa jaman kuno. Lah nek Canus ki tentrem nang omah bangun praja rak ya wis apik praja ana ing papan kene. Mula saka iku di njur karepmu kepriye? Duh Kakang, kula nyuwun tulung Kakang. Canus menika ngamuk sedaya para wali. Lho. Canus bangun praja kok ngamuk karo wali kilire kepriye? Sedaya para kadang wali menika sami ya mboten sarujuk. Amargi badhe damel jongkeng kawibawan panguwasa ing Cirebon Kasultanan. Linsem wiranggenipun anggir Sunan Gunung Jati. Mila saking menika Kakang. Sedaya para kadang wali menika nimbali dhateng Canus. Canus beguguk makutha waton mboten purun sowan wonten ing Cirebon Kasultanan. Suraya ing Rembak dados pancakara sedaya para kadang wali samiya ngrayah Kaki Canus ning kula aturi uninga Kakang. Canus mameraken kadegdayan, mameraken kasekten, ngedalaken murid ingkang pinunjul. Mila saking menika Kakang.
Enggo kulo piyambak kulo asor jurit kulo anggenipun kulo anandringi kelawan kridaning kaki canus. Lah mulane wong kuwi yen tumindak kuwi dipikir luwih dhisik, ngerti? Aja tumindak njur dipikir. Lah jeneng kaya ngene kepriye? Lah mbok iya di yen tumindak kuwi aja kaya ngono aja grusa-grusu ngono. Yen tumindakmu iki tanpa mok pikir, tundone kuwi bakal mirangake kelawan awake dhewe. Ya nek sanes kuwi bakal njongkeng kawibawan temen ala yen ora kaya ngopo. Rumangsaku iki jaman kuno nganti sprene, sanes kuwi yen tumindak ora bakal gawe rugi ning liyan, kaporo gawe tentreming kahanan gede kowe. Ning sak menika mboten Kakang. Saiki kepriye? Kepengin dados ratuning wali tanah Jawa. Ululululu. Kok kejerun pamikirmu temen? Munggu pangiraku kok ora? Lagi karepmu piye? Aduh Kakang, ingkang rayi nyuwun tulung. Kersanipun kaki canus kapikut menika kados pundi ora? Yen aku mok jaluk tulung kon mikut canus, aku babar pisan ora. Menawi ngaten Kakang, aluwung kula nyuwun pejah kemawon. Tinimbang kula dipun pejahi kaki canus kados menapa wirang kula, aluwung kula dipun pejahi panjenengan Kakang Jambu Karang. Kaya ngono di inggih. Nah, yen kaya mangono kang dadi ajabmu, ya tak belani ning mengko yen ketemu karo canus kowe kudu manut marang aku. Oh mekaten Kakang, iya. Menawi ngaten Kakang Jambu Karang purun sabiyantu kelawan ingkang rayi gelem tak belani. Ning kowe kudu manut marang aku. Mergo yen kowe ora manut marang aku, sisip sembiri klera-klero oh kuwi bahaya, ngerti kowe? Inggih Kakang. Menawi ngaten kula namung nderek kersa paduka manut karo aku tenan. Inggih. Nah, yen manut ayuh ana ngendi ndak luruning kaget sanes di Wijaya ati kusuma wonten wigatos menapa kiai panjenengan sajak temolah temoleh kados tiyang ingkang bingung kiai. Muridku lho wonten dawuh pancen bener pangrasamu ki bener. Aku iki sik bingung ketilep kowe sik mikir aku mikir. Lajeng menggali babakan menapa sing tak pikir simbah kiai Jambu Kletruk ngerti kowe. Ngerti kowe. Jambu Kletruk menika sinten? Ya ke Jambu Karang kae. Ki ngene lho sik tak pikir aku mumet ya. Wis genah busana aku kaya kiye kira mergo simbah Jambu Karang. Iya apa ora? Inggih. Lah iya. Neng kertia lho, Jambu Karang kuwi dijaluki tulung karo Sunan Bonang kuwi anut iki koyo ku jajal. Jajal pikiran ah. Ya Allah kowe Mbah Jambu Karang kowe ya Allah kowe Mbah kowe. Lha iki wong kuwi duwe karep apa iki wong? Wong mau nulungi nyong mbela karo aku nek ana apa-apane. Sing tanggung jawab aku nus aja kuwatir. Amuken wali. Lah kok dijaluki tulung Sunan Bonang kok mangkat dajal. Iki ra perkarane meneh oleh upah kono. Mana oleh upah kene, ya pora. Genah kowe. Mana oleh kene oleh kono. Men pora. Men. Mengko nek Jambu Karang menek pentungane sisan.
Oh, dados sak menika Kiai Jambu Karang sabiyantu kelawan Sunan. Nah iya. Ajal ora mumeti nek kaya kuwi-kuwi. Iya apa ora? Menawi ngaten kula keprokane. Ah, beres. Iya. Panduwe murid kok ki mrene. Ya penrungi kok. Men ora. Hedang kene. Pengen lungguh kono mburi. Nggih. Kiai kula namung manderek kersa panjenengan. Ya. Kok adange kena apa karepe? Wong tuwa ora bener ora apa. Wis genah belok kene kok belok kono. Kuwi nule upah kene nule upah kono. Men ora. Wong tuwa ya kudune ya nyawiji kaya kuwi ora dobel kaya kuwi jan. Men ora. Jan. Ora kalap kok jarake wong tuwa anger ngomah. Jaketan ijo anggo kopluk. Yo matoke ngekil ngarep ningali belok aku. Arep ning iki lurae nanggap bae ya kok. Sopo? Geger kowe. Sora karuan. Wong tuwa potongane gak selayahan. Wis genah mbela kene mbela kono. Ayo enteni kene, lungguhne mburi. Nuning nggih ngaturaken gunging panuwun. Kok ngrekengking arep ngopo kowe? Ana wong tuwa teko kok ora sopan. Aku iki wong tuwa nus. Lah mbok iya wong enom kuwi kudu aja ngetokake darmaning kanapson. Aku wong tuwa. Sing ngomong sampean bocah ki sapa? Mbok ngertos nek jenengan iki wong tuwa. Nih, ngene apa? Nek jenengan wong tuwa tapi uteke kaya bocah sampean. Lah sebabe apa? Jenengan ora kerasa. Iki pesene kok iki ora jenengan sampean sih. Iki aku pesene ngamuk bali gara mergo sampean. Lah kenapa kok jenengan kok ora kerasa ora kerasa pisan. Kowe ngomong apa? Aduh. Kene. Kene. Iki pesene nyong ngamuk bali gara sing mentah sampean. Ngene apa? Kenapa sampean jaluk bali ketemu ngomong iki pirang iki pesene kepesek. Kowe ngomong apa mbok sing seru nyong ora kroku. Wong anggere setuwa kok kowe mbudegi botolane. Sora karo karuan. Pengin nek nyong ngomong seru apa? Lah iya ngomong sing seru kepriye? Bisane kula ngamuk sedaya para pendoro kula wali sing perintah sapa? Ya sing perintah aku. Nek ana luput-lupute aku sing tanggung jawab sinten? Sing tanggung jawab ya aku. Mung tanggung jawab tok. Lho, kok mung tanggung jawab tok sebabe apa? Lah genah. Niki sampean sing arane wong ora tanggung jawab. Wis genah mbela nyong. Dijaluki tulung kono kok dibelani jajal kepriye jajal. Niku sampeane karepe kepriye, Mbah? Karepe kepriye? Ya Allah, iki kok iki. Karepe iki kepriye karepe? Aku mau rak wis ngomong karo kowe. Iki kanggo gawe sarana anggon membangun praja kuwi dadi iki kaya ngono. Kowe kudu nindakake ngamuk karo kabeh para wali. Lah, mula-mula nus aku mbela kelawan adikku Sunan Bonang. Kuwi aku kepengin ngakorake antarane kowe kelawan Sunan Bonang. Kuwi kaya kuwi. Alah, ora akur, Mbah. Kapak-kapakno ora akur. Aku ro ya suwe kaya kuwi ra. Jajal kono nek kene iki ta ora ngene. Kaya kuwi ya wong kuwi ya kudune ya mikir kaya kuwi ra donge perang ya perang.
Dongeng kaya kiye anakku rukun bareng bangun bareng kuwi kuwi sok longko kaya kuwi Mbah. Semenang. Wong kuwi dongeng mung suwir ya mung suwane kaya kuwi tapi nek Sunan Bonang sok ora Mbah. Temenan nek nyonge men anut nyonge anut nyong. Lah kanane kuwi ra sing angel. Ya wis mengko tak kandhane. Alah kandhane apa mung deblek. Kandhane kok Sunan Bonang ora kandhene kono duwe panemu dhewe kok. Canus pripun? Aku iki mrene kon nyekel marang kowe. Kon nyekel nyong. Ya lah cekel. Wis dicekel. Ono wong tuwa lembangake gegere. Sing ora-ora kowe. Sunan Bonang wonten ingkang dawuh Kakang. Nah. Iki aku wis kepethuk karo Canus lan murite. Lah mbok iya wong kuwi sing teliti. Kudu sing titi surti ngati-ati. Eleng lan waspada kuwi manungsa urip kudu kaya ngono. Yen kowe duwe pawitan eling lan waspada sak ora-orane ora bakal kuwirangan sak lawase urip sira ngger. Coba sawangen kae sing mburi iki dudu manungsa kae iki sabuke Canus ngerti kowe. Eh, asal sabuk dadi sabuk. Sampean duwe karep apa? Duwe karep apa sampean? Arep gelut karo nyong apa? Ayo. Mengko sabar ki sabar. Wong kuwi dipikir dhisik, njur tumindak. Ya iya, Mbah. Aja grusa-grusu mundak kleru. Nggih-nggih ah. Nggih. Nah, mula kuwi Kakang. Sunan Bonang wonten ingkang dawuh. Rumangsaku ingkang luput kuwi kok dudu Canus rumangsaku. Sing luput ki kowe sakadan. Canus kuwi ora bakal duwe kegayuan apa-apa, ora milik kelawan darbe ing liyan kuwi ora. Canus dumunung ana ing pertapan Gunung Gundul kene kuwi pengin gawe raharjaning Cirebon Kasultanan. Melu-melu bangun, melu-melu nyengkuyung anggone Cirebon kuwi ben ngrembaka kuwi kaya ngono ngerti kowe. Lah wong pengen bangun kok ya luput, sing luput nggon ngendi? Hah? Rumangsaku Canus kuwi yen duwe tumindak ora tau gawe rugining wong liya kuwi kaki Canus. Senajan to kaya ngono Sunan Bonang, kuwi dudu menungsa lumrah. Iku kelontrange jagat pangkoning swarga kuwi kaki Canus keti kuwi. Yen kuwi wani kawan kaki Canus anggonmu dadi wali. Nyebar ke kebencian kowe ilang tanpa karono. Mula saka iku Sunan Bonang, kowe kudu sabiyantu kelawan Canus. Dina iki yen kowe ora njaluk ngapura karo Canus, kowe bakal kena siku dendaning Gusti Kang Maha Agung Atusnus. Aku njaluk ngapurane Kakang. Aku wong kang ora eling karo sak padha padane urip Kakang sing gedhe pangapuramu ya Nus. Ora ngira yen kowe iki bakal gawe rejaning ing Cirebon Kasultanan kene Nus. Lah nggih Mbah nyong ora kandha yo. Nyong ora arep gawe rugining wong kaya niku Mbah. Nyong kepengin entremake kahanan. Kepingin jeluntrungake murid-murid kula kesanipun tumata kowe kaya niku Mbah. Kaya ngono Kakang nggih. Ya wis. Aja kuwatir Nus. Yen kowe duwe gegayuhan apa mesti bakal bisa rampung. Tak belani dening kabeh para wali sanga Kakang. Lah rak kaya ngono. Canus najan to wujud kaya ngono kuwi weng kuning tanah Jawa, ngerti? Kowe kekuatan tanah Jawa nganti besok kapan yen Canus kuwi isih urip wo tanah Jawa ora bakal mrosot kang dadi kahanane. Oh mekaten Kakang. Iya Yunus, aku sing gedhe pangapuramu Nus, kowe duwe karep apa bakal kelakon tak sengkuyung dening kabeh para wali Nus. Duh lepat kula nyuwun pangapunten yang lepat jebul kula Kakang. Lah mula saka iku ayo
saiki ngene Sunan Bonang. Dirampungake anggone Canus duwe karepan. Oh, mangkaten Kakang. Iya. Inggih. Menawi ngaten kula namung sendika dawuhipun Kakang Jambu Karang. Mangke badhe kula kepiyakaken sedaya para warisanga kesanipun anggene pun bangun kakek Canus ndang rampung Kakang. Iya. Canus dalem, Mbah. Kaya-kaya lakon iki kena kanggo gawe tepa palupine kabeh para wali supaya ben tumindake aja grusa-grusu ya Kakang. Lah mulo saka iku Nus, ayo munggah ana ing sangger pamujan. Anggonmu mbangun supaya ben dadi ya Kakang. Oh, mekaten. Iya, nggih. Menawi dadi mekaten kula namung nderek kesepat duka simbah. Iya. Eh bocah-bocah. Munggah ing sangger pamujan mujo semedi nuwun karo Sieng Gusti Kang Maha Agung ya cah ya. Supaya anggonku mbangun ben dadi ben bisa sampurna ora ana alangan swiji apa. Lah iki ngene ta cah. Anggonku tinimbalan dening Pak Lurah sak keluarga ing Kali Beluk kene lan kabeh para warga masyarakat ing Kali Beluk kaya wis bisa kasembadan kersane Pak Lurah lan masyarakate. Kan akil genanan supaya ampriye desa Kali Beluk ben slamet. Sing jeneng nyuwun slamet kuwi ora ya apa dalane kudu ditempuh kowe kaya ngono cah ya. Ya, slamet sing duwe gawe, slamet sing duwe gawe ki wong sak desa ngono. Ya tak dongake sak ungkure anggone nanggap nyong ya supaya ben kepenak uripe gampang gangsar anggone lulus sandang kelawan pangan Allahumma. Akeh lupute aku karo kowe ya kudu njaluk ngapura dening Pak Lurah lan panitia kabeh para warga masyarakat ing Kali Beluk. Awake dhewe arep nimbal ning Kali Randu Betarukan. Mungkin iki isik pirang-pirang puluh dina ora prei, mulane siap-siap tenaga kowe kaya iki cah ya. Lah mulo sok iki bocah-bocah ayo munggah ora sanggar pamujan Surodiro saya ning krat lebur dening Pangastuti. Sampai